Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru, wa salli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in, amma ba'du. Kula niki cerita ibadah sing ringan-ringan mawon. Tapi dadekno mlebu swarga. Terus kula badhe cerita siji madzhab Hasan Syadzili. Terus Hasan Syadzili niku tarekat sing dianut Gus Wafi. Kula nggih beberapa kali dapat ijazah saking Mbah Mun, saking bapak kula. Di antaranipun nggih pesen teng Gus Wafi, sebagian lewat kula ziarah teng Barozak nggih. Barozak Termas. Abul Hasan Asy-Syadzili niku nate pas teng dalem ditamoni pemuda. Pemuda niku ngrutu. Di kampung kami banyak maksiat, di kampung kami banyak kesalahan. Niku sepundi? Jawab Abul Hasan Asy-Syadzili niku ringan. Sing jelas mboten Sragen. Contohnya mboten Sragen. Sajane nggih persis, tapi zaman niku dereng ngeten Sragen. Kok tenggen kula kathah maksiat ngeten-ngeten. Jawab Abul Hasan Asy-Syadzili enteng ngoten. Man ahabba alla yu'sawaha fi ardi, alla yu'sawwahu fi ardi, faqad ahabba alla tadhhara maghfiratuh wa alla tadhhara syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong bayangno donya ora ana salah, iku padha karo ora kepengin roh ghafure Allah Subhanahu wa taala. Mulane madzhab Syadzili paling bandel, ngurusi wong bandel paling bandel ya madzhab Syadzili. Angger kiai Syadzili ya iku ora umate macam-macam. Mulane teng Indonesia niku kok penak, sing ketunan putih seneng Nabi, sing ireng nggih seneng Nabi, sing ra ketunan nggih seneng Nabi. Mulane setan ku bingung. Nyangkane sing seneng Nabi kan ketunan putih tok, sing seneng ketunan ireng ya seneng Nabi, sing ra ketunan ya seneng Nabi. Sing lakenan ya seneng Nabi. Jadi kelompok itu kathah sanget. Ini penting kula aturaken mergi madhab Syadzili niku pancen dados pembanding madhab Sayyid Abdullah Al-Haddad. Madhab Abul Hasan Asy-Syadzili niku sing paling masyhur diriwayataken dening Sahibul Hikam. Mergi Ibnu Athaillah As-Sakandari muridé Abul Abbas Al-Mursi, Abul Abbas Al-Mursi muridé Abul Hasan sinten? Asy-Syadzili. Niku madhab ingkang bener-bener jadi pembanding. Mergi teng bab husnudzon niku beliau itu pakar. Orang itu bisa yarjullaha wal yaumal akhir. Orang itu bener-bener dibikin nyaman mbek Allah, mbek Rasul. Misalnya ngeten, sampean sowan Allah iku kudu arep-arep disangoni. Kena arep-arep disangoni berarti nganggep Allah iku medit. Mulane tomak niku penting. Tapi mbek Pangeran, aja mbek wong, tapi mbek Pangeran, mbek. Dados liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Riyen niku zaman kula alit. Niku anggere ana santri lunga iku sangu sak umbalan. Mergo yakin kiai iku nyangoni. Lho, diyakini nyangoni iku keren, berarti diyakini lomo. Lha kok yakin mlebu neraka berarti nganggep Allah gak Rahman Rahim. Mulane yakin mlebu napa? Swarga. Mau modal urun maulid sak dirham, ora urun malah entuk. Terus niki wis rontok-rontok salah, tapi muga-muga disepuro Pangeran. Nggih wau. Nak sampean bener niku sifat ghafuri Allah nganggur, nggih. Kersane efektif ana sing salah. Mulane wonten cerita wonten tiyang teng Multazam donga, "Ya Allah, kula paringi mboten nate salah." Iku jawabe Pangeran, "Fa aina adau ghufran." Wong ora tau salah sifat ghafur iku nganggur. Niki cerita sing sampean aja niru kula. Niki cerita cerita ilmu. Niku madzhab Abu Hasan napa? Asyadzili. Benten madzhab Sayyid Abdul Al-Haddad itu jalure khauf. Jadi mak dosa gede apa cilik? Ora ana gede, ora ana cilik. Kowe aja delok sing mbok dosani, aja delok dosane, tapi delok sing mbok dosani iku sapa. Misalnya Gus Wafi ngutus santri teng mriki, "Cung, Cung, tukokno rokok." Rokok itu barang makruh misal. Mestinya kan santri oleh bantah, "Niki kiai ku piye to, barang makruh kok kon nuku?" Tapi masalahnya arah dituruti ya gelo tenan. Jadi aja delok kongkonane iku penting ra penting, tapi mukhalafah iku sababul firaq. Misalnya kados kula niki, teng mriki kan wonten botol minuman. "Cung, pindah rene," itu kan barang sepele. Terus sampean takok, "Urgensinya apa ya harus dipindah?" Iku santri mangkel nonton. Ya dipindah wae, pokoknya sing penting nu. Menurut itu cara pandang Sayyid Abdullah Al-Haddad. Ki aja geman bantah Pangeran senajan to perintahe sepele. Piye-piye mukhalafah ngono iku jenenge nentang. Nah, cara Abu Hasan Asyadzili nggih mboten, barang gede mbek cilik kudu ana bedane. Wong ana kabair, ana saghair. Mosok WA janda beda mbek goncekno, ya kudu beda. Wong WA tok kok padha mbek napa? Goncengno yo kudu beda, kudu ana saghair, kudu ana napa? Kabair. Tapi cara Sayyid Abdul Haddad boten, delok sing mbok maksiati ku sapa. Sehingga khazanah kita niki penuh dengan ilmu. Mulane terus wonten bab ijtihad. Ijtihad niku ruangannya luas sekali. Ya kula bolak-balik nyontokno. Kula sakniki kan jare wong akeh kiai gede. Jare wong akeh kula niku kiai gede. Nek diundang manakiban tangga yo bingung. Ora teko sawangane kiai gede sombong, diundang wong cilik ora teko. Teko iku mahjubno kiai sing ora tau payu. Wih, bingung. Nyatane kula ora teko nggih do matur nuwun Gus. Atok kula mboten lakon. Nah, kula teko kan mesti ordere teng kula mboten. Cara sing entuk pitik gede nggih kula, salam templek gede nggih kula. Berhubung kula ora teko, ngresgeni tiyang kathah. Saiki misalnya wonten takok, kiai gede diundang musola cilik kesunatan teko apa makruh teko? Cara ijtihad, cara sampean makruh teko napa kesunatan? Kula misalnya diundang ning Sragen ning musola Penceng. Kula niku sunat teko napa haram teko? Haram ya, bener lagi kayak haram ya. Setuju haram. Mergo mahjubno. Iya, haram, setuju. Itu ijtihad. Ijtihad itu ranahnya itu karena nggak bisa ditebak. Ijtihad itu nggak bisa ditebak. Kalau ada cerita kata tentang ijtihad, niki betapa umat Rasulullah umat sing bejo, pilihan-pilihan ijtihadnya dibenarkan. Masyhur tenggene cerita Bani Quraidah. Nabi ngendikan, engkok kowe jogeman sholat asar kecuali sampai neng kampung Bani Quraidah. Ternyata kurang 2 kilo atau 3 kilo matahari itu mau terbenam. Sebagian sahabat sholat sebelum sampai Bani Quraidah karena takut sampai Bani Quraidah sudah qodho nopo? Asar. Sebagian tetap sholat di Bani Quraidah meskipun sudah qodho asar. Ketika lapor Nabi, semuanya dibenarkan. Semenjak itu ada pintu sing darani pintu nopo? Ijtihad. Mulane kula bolak-balik cerita. Wonten kiai nak tangkok, "Cung, kowe ngaji mbek sapa?" "Ngaji kalian tiang niki." "Kiaimu tau nangis mboten?" "Lereni ngaji mbek kiai ra iso nangis, berarti atine atos." Nak Abul Hasan Asy-Syadzili takok, "Cung, kowe ngaji mbek kiai sapa?" "Kiai fulan." "Tau guyu?" "Mboten nate." "Lereni, kiai ra iso syukur mbok jeni. Kiai ra iso syukur kok mbok jeni." Karena itu masalah ijtihad. Dia masalah nopo? Ijtihad. Ijtihad itu polanya enggak jelas. Wonten kiai ora gelem mulang wedok nggih kathah, alasane wedi fitnah. Wong pancen iman pas-pasan mawon, nembe wong ayu ya bingung. Tapi nak diwalik, nak kiai ora gelem wong mulang wong wedok, terus sing mulang wong fasik atau aliran sesat, iku ya repot. Kowe ngerasa paling gak sesat. Ya sudah seperti itu masalah-masalah apa? Ijtihad. Nah, kalau tak cerita saat ini, balik cerita tentang Burdah. Burdah itu nak ngelem Kanjeng Nabi. Niku pancen dielmoni tenan. Kulo niku Burdah, Barzanji, Diba niku setengah hafal. Pancen riyen mbah kula, buyut-buyut kula niku pesene ken hafal Diba, hafal Barzanji, hafal Burdah. Nggih mboten ngengken ngapal loh, tapi karena sering baca akhirnya hafal. Kalau beri beberapa contoh, ngelem niku nak mboten dielmoni itu kualitasnya tidak bagus. Tapi kalau dielmoni itu kualitasnya bagus. Kalau beri contoh begini. Saya itu kalau pidato atau khutbah atau ngaji, apalah terserah istilah jenengan atau ceramah. Ya jadi kalau seneng istilah ngaji, niku mesti ndak ikuti sing gampang mawon. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ajmain itu kalimatun fariqah bainana wa baina syiah. Fa innana nukrimu jami'as sahabah. Ajmain itu kalimatun fariqah, kalimat pembeda. Kita ahli sunnah wal jamaah akromu jami'as sahabah. Ada kelompok sing akromu sahabian wa ahanu sahabian akhar. Sehingga ajmain itu harus kita baca. Itu karena itu kalimatun fariqah, kalimat pembeda. Kata-katanya hanya ajmain. Begitu juga Barzanji. Barzanji itu nak ngelem Nabi niku wa ba'du fa aqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Hisaluhu Saniyah. Karena ketika Rasulullah memaklumatkan jadi Nabi itu problemnya itu nasabnya siapa? Orang-orang yang di Palestina, di Israel, di Yordan, di Syam kalau dulu. Itu alamatnya Nabi itu harus turunan Ibrahim. Ibrahim sementara orang Syam menurut pengetahuan orang-orang Yahudi Syam. Maka saya Barzanji menunjukkan dulu kalau nasabnya Muhammad itu ini. Terus sampai warofuhu ilal khalili Ibrahim, terus wa ila dzabih Ismaila nisbatu wa mun tamah. Terus setelah itu terus beliau ngendikan وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه. Terus ketika Berzanji dikarang itu sudah ada faham-faham yang seakan-akan babahnya Nabi itu ada masalah. Terus beliau ngendikan, ini Syaibatul Hamdi, Sayyid Abdul Muthalib itu orang yang ketika buka Ka'bah, buka Zam-Zam, saurip-uripe muji Pangeran. Terus banyak lagi وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه. Mbah yang ini bahkan dengar ketika Nabi masih di punggungnya membaca tasbih. Terus sampai فأعظم به من عقد تألقت كواكب الدرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. Nabi itu orang suci, makanya harus lewat rahim yang suci, harus lewat bapak yang suci, mbah yang suci, sampai إلى خليل الرحمن إبراهيم عليه السلام. Makanya terus dinazomkan نسب تحسب العلا دخوله, terus تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه. Karena kabeh صونا لاسمه, semuanya itu untuk menjaga asmane Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Kemudian Burdah membentuk itu dalam bentuk nazoman. Misalnya beliau ngendikan Rasulullah itu mutiara. Jadi ketika dakwah berpola ya baik, ketika tidak berpola juga baik. Beliau cara muji Nabi فالدر يزداد حسنا وهو منتظم. Namanya mutiara ketika diuntai pasti sangat indah. Tapi terus-terusannya itu وليس ينقص قدرا غير منتظم. Tapi namanya mutiara, mbok berserakan pun tetap indah. Jadi unik. Berarti ketika beliau muji Nabi dakwah tertib pernah. Sholat tuh harus begini, harus begini, harus begini. Beliau sholatnya tumakninah, tertib. Tapi Nabi pernah sholat gak tertib, duhur tuh dua rakaat. Mana ana kiai rodok lalinan yo ana sanad. Duhur dua rakaat. Tapi barokahnya Nabi duhur dua rakaat diketahui cara sholat kalau salah itu gimana. Umpama Nabi sholatnya bener terus, itu akan kesulitan kita solusinya ketika ngalami apa? Kesalahan. Makanya Nabi ngendikan ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Aku mestinya ra tau lali, tapi didesain lali biar bisa jadi sunnah. Wonten tiyang salate suwi maca surat Baqarah. Wonten tiyang badhe njupuk wedhuse lah cara Indonesia. Bareng kesuwen piyambake mufarokoh. Walhasil Muad matur Nabi, ini munafik di tengah-tengah sholat kok mufarokoh. Si penggembala unta ini juga ngeklaim, ya Rasulullah, imam kita tidak bener, sholatnya kesuwen. Pikirannya wong ora bela imame. Ternyata Nabi gak bela sing ngangon. أفتان أنت يا معاذ. Wong imame wong Sragen surat Baqarah. Wis pokoke kulo wae. Jadi Islam itu segampang itu, semudah itu. Sehingga wonten tiyang niku isane maca kulhu, rakaat lagi kulhu, saniyah nggih kulhu, pokoke kulhu. Sampai sok makmume iku mangkel. Waduh, si imam iki gak keren, mosok main apa? Kulhu. Dilaporno, ya Rasulullah, ini imam yang kau tugaskan di kampung kami ini amen maca kulhu mau. Ditimbali mbek Nabi, kenapa kamu baca kulhu terus? لأنها صفات الله, karena itu sifatnya Allah. Maka saya senang mengulang-ulang sifatnya. Terus kata Nabi, saya barusan dikasih wahyu Allah bahwa Allah mencintai kamu karena kamu mencintai surat Kulhu. Nah, ini ijazah yang Sragen ini niku mawon. Nanti maca timbang maca إذا الشمس كورت bulet nang tengah. Jajal ampun aku tak tes sakniki. Kiai paling pinter teng Sragen kan maca إذا الشمس كورت di depan umum. Mungkin nak dhewean roh, tapi nang ngarepe Habib Doa, ngarepe Gus Wafi meriang nak ra muntir. Wah, ngoten niku kula ndek kanca niku imame level ya level desa, bareng imami teng kecamatan salat Id. Mersiapno surat تبارك الذي بيده الملك. Suwengi diapalo lanyah sampe ambeke hafid. Niku nyatane ya malah klirune fatal, malah lali ra maca Fatihah. Saking semangate ben ketok imam keren maca surat napa? Tabarok. Jadi yo ribet. Jadi yo repot. Terus kula suwun, seneng Nabi niku kados senenge para ulama. Niku nak nyipati Nabi niku gampang. Kula niki beto kitab Syarahipun Burdah kalian Syarahipun Barzanji. Niku kalau ngelem Nabi niku sederhana, tapi itu yang mengena. Bisa ulang lagi, niku sing mengena. Misalnya dawuh Imam sing aran Risalah Qusyairiyah. Tegene Bukhari, ini cerita Bukhari. Nanti semua nabi ketika di akhirat tuh نفسي نفسي. Jadi roh prahara kiamat itu mun gak dinyali mau muni نفسي نفسي. Nabi ini cek kober ngendikan أمتي. Umat. Ketika semua nabi ku pelo, wis ra iso muji Pangeran, Nabi Muhammad di depan Allah tesih saged muji. Fa ahmaduhu bimahamida allamaniha rabbi. Ketika nabi lain sudah tidak punya nyali bilang alhamdulillah, Rasulullah masih punya nyali bilang alhamdulillah. Sehingga fa Muhammadun ahmadu min ghairi. Hampir semua ulama ngendikan ahmadu yang Muhammad itu af'al tafdil. Fa Muhammadun ahmadu min ghairi. Ketika nabi lain sudah tidak bisa atau nggak punya nyali memuji Allah, Nabi Muhammad masih berani muji Allah ketika mahsyar. Karena logikanya begini, kira-kira pikirannya nabi-nabi ini wis kiamat, berarti amal wis ditutup lah, buku wis tutup. Tapi tak pikirannya Nabi Muhammad boten ngoten. Allah itu tidak diganggu oleh apapun, tidak kena atau tunduk sama konstitusi apapun. Sampean ra iso ketemu Allah, Allah nih pun akhirat, jenengan pun boleh macam-macam nih, pun tutup buku, boten saged. Rahmatnya Allah tidak bisa dibatasi oleh akhirat. Saya ulang lagi, rahmatnya Allah tidak bisa dibatasi oleh akhirat. Makanya Nabi tetap berani mengajukan syafaat meskipun sudah finish, sudah akhirat, tak sudah finish. Sehingga Nabi muji-muji Allah, akhirnya Allah ngendikan, ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tu'tah wasfa' tusyaffa'. Sudah Muhammad, kamu minta apa tak kasih. Saatnya beliau minta hak nopo? Syafaat, disebut makomam mahmud. Dan ini kula waos kitab kersane orisinil niki, betapa sayangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tentang kita. Ketika nabi lain tidak punya nyali kecuali mikir dirinya sendiri, jadi punya ngendikan nafsi-nafsi, Nabi Muhammad masih gak nyali ngendikan apa? Ummati, ummati. Itu bukti bahwa Nabi itu nggak pernah nggak mikir umatnya. Wala saufa yu'tika rabbuka apa? Fatarda. Itu ini Nabi cek jawab, fa wallah la ardha wa wahidun ummati finnar. Kalau engkau memberi saya sampai saya puas, maka saya tidak puas dan satu dari umatku masih menjadi ahli nopo? Neraka. Ini kalau waos nak sampean ora nangis ya kebablas. Ini cerita cerita betapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niki jarang tiang maos niki. Niki kula waos kersane tambah mahabbat teng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dados niki kula cerita ketika Rasulullah ketemu Pangeran teng Sidratil Muntaha niku diredaksekno Burdah nggih, diredaksekno Burdah, fahusta kulla fakharin ghaira mustarakin, engkau mendapat kehormatan yang tidak tersaingi. Fahusta kulla fakharin ghaira mustarakin, jadi engkau mendapat kehormatan yang tidak akan tersaingi. Wajusta kulla maqamin ghaira mustahami atau wahusta kulla maqamin ghaira mustahami, dan engkau mendapat satu derajat yang nggak mungkin tersaingi. Mustaham itu nggak tersaingi lah. Walhasil ternyata derajat itu apa? Gini ku, ketika Rasulullah ketemu Allah Ta'ala teng Sidratil Muntaha niku Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha tangklet, ya Rasulullah, malladzi auha ilaika rabbuk idz qala fa auha ila abdihi ma auha. Qala ya Aisyah aturidina an ta'lami ma la ya'lamuhu Jibril wala Mikail wala nabiyyun mursalun wala malakun muqarrabun. Nggih, Aisyah, bagaimana mungkin kamu tanya sesuatu yang bahkan Jibril itu tidak tahu, Mikail itu tidak tahu, dan semua malaikat yang dekat maupun nabi yang jadi rasul semuanya tidak tahu hubungan saya, kedekatan saya dengan Allah membicarakan apa. Niku sing dimaksud Burdah, kaima tafuza biwaslin ayya mustatarin, wonten sing maca ayyi mustatarin, anil uyuni wasirrin ayya muktatamin. Jadi Nabi ketika ketemu Allah di Sidratil Muntaha itu ada misteri yang hanya Nabi yang tahu. Tapi niki ibu-ibu harus bangga, Sayyidah Aisyah jenenge bojo wani tangklet. Ambek Nabi terus yang ngeles. Itu rahasia yang Jibril saja tidak tahu, Mikail saja tidak tahu, masa kamu tanya? Niki khasnya wong putri ini. Ya Aisyah, as'aluka bi Abi Bakrin ila ma a'lamtani. Gimana cara Jawa, tak kandakno mertuamu nek gak gelem cerita. Terus kunane kuno niku nggih wong wedok niku saged ngancam. Jadi kamane wis ngancam. Aku lapor bapakku, aku digo mulih sampean ra bojo kamane. Ya rada ribet jenengan ngadepi wong wedok niku lagi ribet. Terus faqala, akhirnya Nabi cerita, tapi ya tentu tidak semuanya diceritakan. Inni lamma kuntu qaba qausaini qultu Allahumma innaka adzabta al umam ba'duhum bil hijar wa ba'duhum bil masih. Oh ya, ini halaman 63 62 teng kitab Hasyiatul Bajuri alal Burdah. Ya, kitab Hasyiatul Bajuri alal Burdah. Ya Allah, Engkau menyiksa umat-umat sebelum umat saya, sebagian bil hijarah wa ba'dhum bil mashi wa ba'dhum bil khasfi. Fama anta fa'ilun bi ummati. Lalu yang akan kau lakukan untuk umatku itu apa? Reputasi jenengan sama orang-orang yang durhaka itu selalu menyiksa. Ada yang pakai batu, yang pakai di likuifaksi, ada yang pakai ini. Mosok umatnya kekasih jenengan podo ngoten? Jadi Nabi ku pun nego lah, nego supaya gak sama. Faqala unzilu alaihimur rahmah min ananis sama wa ubaddilu sayyiatihim hasanat. Ndak, saya ndak seperti itu dengan umatmu. Waman sa'alani a'taituhu waman tawakkala, sak terusé. Terus wa fid dunya asturu alal usat wa fil akhirah usyaffi'uka fihim. Orang-orang yang masih maksiat di dunia tak kasih hak tobat dan nanti di akhirat tak kasih hak syafaat. Engkau tak kasih hak syafaat. Mulane ini penting dingertosi bilih ukuran Nabi baik itu gampang nak sampean ngaji ngangge ilmu. Syafaati li ahlil kabair min ummati, sok syafaatku kanggo ngomong sing salah akeh. Wong Nabi ku ora melok dosa kok mikir nyafaati. Nak rapi apike wong ra mungkin. Wong sing dosa iku sampean, sing salah sampean, sing mikir solusine Kanjeng Nabi. Lho, wong kok apikane ngono iku gak mungkin ta wong. Wong sing salah iku sampean, sing diutang yang sampean, sing kasus sampean, sing mikir Kanjeng. Nah, itu cara ulama ngelem Kanjeng Nabi. Mulane khodamtuhu bimadihin astaqilu bihi dzunuba umrim madha fi syi'ri wal khodami. Dadi aku ngelem Nabi iku sebagai bentuk ngelem sing dadekno dosaku ben disepuro Pangeran. Misalnya kita suka Alphard, muji Alphard, suka Innova, muji Innova, suka kebun, muji kebun. Sing ribet tuh nak suka hewan, seneng kucing ngambil ngelem kucing. Lho, bareng ngelem Kanjeng Nabi kok ora iso? Lane jare Burdah, aku iku ngelem apa tau iso, mosok aku ora tau ngelem Kanjeng Nabi. Makanya terus beliau hidupnya, kemampuan syairnya didedikasikan hanya nggo ngelem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya terus ngendikan wa li khalasi khaira multazim. Saya dedikasikan kecerdasan saya untuk ngelem Kanjeng dan Nabi dan itu solusi terbaik. Lalu nak ngelem Kanjeng Nabi kadang kebablasan sampai dikritik banyak ulama karena kebablasan. Gini masyhur beliau ngendikan wala yadhiqa Rasulullah jahuka bi idzal karimu tajalla bismi muntaqimi. Wonten naskah sing tahalla duka wau teng mriki diwaos napa tahalla napa tajalla? Tahalla ya. Wonten naskah tahalla, wonten tajalla. Artosipun ngeten. Ya Allah, nabimu ini Engkau gelari nabi yang ar-raufur rahim sebagaimana yang sering disebut Habib Ali Al-Habsyi. Jika nabimu itu ar-raufur rahim, maka ketika Engkau mau menyiksa saya dengan atas nama Engkau al-muntaqim, zat yang tukang nyiksa, yang menyiksa, maka gelar Engkau kepada nabi yang raufur rahim itu kamu kemanakan? Jenengan kudu konsisten lho, kadung ngarani nabi jenengan raufur rahim. Maka sifat jenengan yang muntakim jangan pakai dulu karena saya ini umatnya Nabi yang kamu beri gelar Raufur Rahim. Paham tuh jenengan? Maksudnya ya aja sida nyiksa wong kadung mbok arani Raufur Rahim. Dadi wala yadhiqa Rasulullah jahuka bi idzal karimu tajalla atau tahalla bismi muntakim. Terus sing aran Burdah jenenge Muhammad. Allah kadung janji wong sing jenenge Muhammad ora bakal disiksa. Sebetulnya maknanya ya Muhammad Sayyidul Anbiya nih. Tapi ketika ono panggilan Muhammad ke depan, Muhammad gak boleh disiksa. Jeneng kula nggih Muhammad. Dados Burdah niku saking yakine ngendikan fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa afal khalqi biz zimmah. Gusti, jenengan kudu eling nami kula niku Muhammad. Wong sing jenenge Muhammad itu ora oleh disiksa. Padahal maksudnya ora oleh disiksa kan Kanjeng Nabi Muhammad, tapi piyambake namine Muhammad. Terus ngendikan malih in ati dzamban fama ahdi bimuntaqidi minan nabi wala habli bimunsorim. Gusti, kula pun iman mbek jenengan. Iman itu nilainya tertinggi. Jenenge iman nilai tertinggi, maka iman nggak bisa dibatalkan hanya karena saya salah. Jadi Pangeran kok diruwayu, dipeksa kudu ngakoni nek ini umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan in ati lamun nekani ingsun dzamban ing dosa. Fama ahdi bimuntaqidin, maka perjanjian saya dengan engkau tidak boleh dibatalkan. Itu termasuk hebatnya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun salahnya niku tetap diakoni umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo termasuk kelebihan Nabi itu gak ada hak napa? Syafaat. Nggih, eling-eling, termasuk kelebihan Nabi gak ada hak napa? Syafaat. Meskipun kita tetap khawatir jenenge dosa ge istighfar, tapi aja dadi putus asa, mergo napa? In ati dzamban fama ahdi bimuntaqidi minan nabiyyi wala habli bimun sorim. Terus niku cerita-cerita madhe ulama teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka milih kata-kata sing wong mate eling terus. Nggih, eling terus. Wau kados wau, fadurru yazdadu husnan wa huwa muntazimu wa laisa yanqusu qadran ghairu. Jadi dulu tuh pernah ada faham-faham sing cara zahiri hadis iku abahe Nabi itu seperti ini cara zahiri hadis. Tapi Ahli Sunnah wal Jamaah terus pendapat bapak Nabi, babe Nabi iku min ahlil jannah. Mergo apa? Wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqo. Nabi itu orang suci, pasti lewat rahim-rahim yang suci. Minal aslabi thahira ilal arhamiz zakiyatil fakhirah. Itu logika yang dibangun. Sehingga terus mantep baru kayak wau mau dibak mau berjanji keyakinan orang Islam an nabi min abihi wa ila jaddi jaddi sampai Adam niku kabeh tarokus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Begitu juga masalah iman. Soal misalnya ada pertanyaan ilmiah, lalu Ibrahim gimana? Karena nanya Azar, Azar itu kafir. Zaman ada Nur Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Azar belum kafir. Setelah intikal ke Ibrahim baru Azar kafir. Atau ada yang menjawab istilah abun di situ itu majas. Sebetulnya Azar bukan bapak kandung, tapi apa? Paman. Selalu ada jawaban ilmiah dari ulama-ulama Ahli Sunnah wal Jamaah. Tapi kalau pesen teng jenengan sing penting niku maos diba berjanji nopo burdan niku ada satu dua bait yang jenengan tahu maknanya, sehingga nanti kualitas mahabbah kita, kualitas kecintaan kita pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku tambah. Misalnya ngeten, kula kan nekuni tafsir ya. Ada ayat rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Niku hampir semua mufassir konsensus sepakat jeng ben nak wong Islam mlebu neraka. Niku sampean kudu donga, nak mlebu neraka muga-muga jejer wong kafir sing kecangkeman. Niku dinyek. Ah, jarene iman nekani mau oleh jutene neraka padha mbek aku. Apa meneh misalnya sampean hafal Quran jejer wong sing ora hafal, jare kapit kok ora mlebu napa? Neraka. Kudu ana sing ngenyek. Mergo Allah nu tersinggung sakwise ana wong sing napa? Ngenyek. Akhirnya Allah tersinggung. Niku sing diceritakno tiba. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Ora iso, wong dekne tauhid apapun salahe wong dekne dhe tauhid, ora ngarah dadi ahli neraka selawase kaya wong kafir. La ja'altu, ora bakal gawe sapa ingsun man akhlasa li bisyahadah, orang yang tauhidnya benar, kaman kadzdzaba bi, sebagaimana orang yang tidak bertauhid sama saya. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Padahal Allah dilapuri malaikat, malaikatnya kira diprovokatif. Malaikatnya lapure wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna amalahum minadz-dzunubi ka amsalil jibal. Jare Pangeran wis timbang. Timbang sepundi, Gusti? Wanane salah tok. Reputasine salah tok. Ghairu annahum yasyaduna alla ilaha illallah wa anna Muhammadar. Niku jawab Pangeran wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasoli kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Nah, lafat-lafat seperti ini kita akan punya harapan ketika ndelok umat sing carane iman tesih blepotan, carane sholat cek blepotan, carane zakat cek blepotan. Kita selalu punya harapan. Barokahnya iman, barokahnya mahabbah ning Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mereka tambah hari tambah baik. Jangan beragama yang tidak punya harapan, karena agama ini bagi yang punya harapan. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir, bukan yang tidak punya harapan. Wong Kanjeng Nabi sekaruan nabi orang terbaik dilarani wong Taif, disiksa wong Mekah. Niku malaikat usul, kula siksane ya Rasulullah karena mereka menghina kekasih Allah. Mereka ada iman. Nabi masih punya harapan. Mungkin mereka ada iman. Tapi asallah ayyukhrija bal arju ayyukhrijallah min aslabihim may ya'budullaha wa la yusyriku bihi syai'an. Bapak orang iman, aku cek di harapan anak putune iman. Dan sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saniki kata bapak era poso, anaknya melok TPQ, bareng poso juk gendong, akhirnya bapak izin melok poso. Bapaknya maca Quran ra tau. Bapaknya nekani wisuda, anaknya hafid. Mana bapaknya ora kena dibentuk, ya arep-arep napa? Anake. Nah, anake ora kena dibentuk ya arep-arep. Putune nganti Imam Mahdi turun nang ngoten mawon. Pokoke agama niki liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Terus kula suwun sak napa mazhab Abul Hasan Asyadzali. Nggih pancen mazhab niku kathah, tapi kula suwun agama teng zaman akhir dawuh Mbah Mun kudu kathah rojae. Nggih mergi walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Dawuh Imam Ghazali ar-roja yuqaddam alal khauf. Mergo roja dadekno mahabbah. Orang yang punya harapan itu lebih mudah mahabbah. Dan hubungan kita dengan Allah itu hubungan mahabbah. Ini ku walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Saman roh anake nakal kok hubungane putus asa, mesti maksudno. Tapi nek hubungane iso wae saiki nakal sok ben gak. Iso wae saiki goblok sok ben gak. Senajan to sok ben ra terbukti lah, sing penting hidup itu ada harapan. Nggih, sing penting hidup itu napa? Ada harapan. Kata ulama ngendikan afdhalul ibadah intidharul faraj. Apa-apa ibadah selalu punya napa? Harapan. Terus Indonesia yang seperti ini kita berharap akan lebih baik, akan lebih baik. Wong cilik kula niku sing jilbaban mau keluarga ketok. Sakniki kathah tiyang napa? Jilbaban. Cilik kula tiyang salat di masjid nggih mboten serame sekarang. Sampeyan ra iso grutu, tapi salat tok tapi atine ngene-ngene. Wah ya ribet nak ngoten, sampean nyoal ideal nggih ribet. Pira-pira gelem napa? Pira-pira purun napa? Salat, purun teng masjid. Sampeyan ndak usah memaksa ideal, wong kita ndak pernah napa? Ideal. Terus kula suwun lah, kula suwun cerita-cerita teng Diba, teng Barzanji bahwa Nabi sahibus syafa'ah, Nabi nu tiyang sing peduline napa ummati ummati. Jadi ketika Nabi lain mboten gadah nyali ngadepi hisab, nggih niku do muni nafsi nafsi, Nabi tesih gadah nyali mikir umate, ngendikan ummati. Carane apa? Muji Pangeran bimahamida allamaniha rabbi. Lane dawuh teng ulama-ulama dawuh fa Muhammadun ahmadu min ghairi. Makanya summiya Muhammadan mergo li annahu satu wasammihi idza wada'atihi Muhammadan li annahu satu madun apa? Uqbah wa summiya Ahmad li annahu ahmadu min ghairi. Ini hampir semua ulama ngendikan ketika teng mahsyar semuanya nabi gak punya nyali untuk matur minta sama Allah, mergo wis kiamat berarti wis finish. Nabi tesih ada pikiran Allah itu tidak terhalangi oleh kiamat, Allah tidak terhalangi oleh akhirat, Allah tidak bisa dihalangi apapun, sehingga Nabi tetap wani jaluk Pangeran. Berarti mujine Nabi ku lebih top karena tahu Allah itu tidak terbatasi. Nah, karena Allah tidak terbatasi, podo-podo Allah iku apikan, wis tak jaluk kanggo umatku sing mati alat tauhid. Berhubung Nabi ngoten terus Allah ngendikan ya Muhammad irfa ra'sak napa wasal tu'tah wasfa tusyafa. Muhammad, kepala kamu angkat, kamu minta apa saya turutin. Terus Nabi minta hak napa? Syafaat. Seseorang bertobat. Dulu umatnya Nabi Musa ada yang menyembah anak sapi, ijel itu, harus tobat. Itu tobatnya ekstrim betul. Kalau tobat sekarang kan cukup istighfar sama istighosah. Kalau dulu enggak, liyaqtulal bari'u minkum al mujrima, yang terbebas dari dosa menyembah anak sapi, membunuh yang terlibat atau pernah menyembah anak sapi. Makanya ayatnya apa? Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Ya, jadi orang-orang yang pernah menyembah anak sapi itu tobatnya apa? Faqtulu anfusakum. Sebab itu semua ulama berkewajiban menerangkan nasakh mansukh. Sampai Sayyidina Ali suatu saat ada mubaligh atau ustadz itu ngajar di masjid, ditanya, kamu tahu nasakh mansukh enggak? Enggak tahu. Terus kata Sayyidina Ali, berhenti jadi mubaligh, lisensinya dicopot. Dicopot, kemudian halakta wa ahlakta, kamu rusak juga merusak. Kenapa demikian? Logikanya begini, semua nabi itu kan panutan. Saya ulang lagi ya, semua nabi itu panutan. Tapi kalau kamu tidak tahu nasakh mansukh, jangan-jangan kamu ikut nabi sebelum kamu, yang nasakhnya itu syariatnya sudah apa? Mansukhoh, sudah di nasakh. Itu kayak kasus Sunda Wiwitan itu. Itu gak mau punya Nabi Muhammad karena kurang keren, kurang sepuh. Nabinya langsung Nabi Adam. Resikonya adalah beberapa aliran sesat itu, aliran yang kurang benar itu, zaman Nabi Adam kawinan otomatis sama saudaranya. Lalu masa sekarang kita membolehkan kawin sama apa? Kalau sama Nabi Adam mau tidak mau. Karena yang cowoknya ya bin Adam, putrinya binti Adam. Lalu Allah bikin satu sunnah yang suami istri itu harus beda, yaitu satu kandungan itu melahirkan satu pasang. Dan boleh dulu memang pasangannya orang jelek itu orang cantik. Makanya agak sial itu yang perempuan-perempuan itu. Memang mulai dulu gitu. Kalau cantik itu kesunatannya dapat jelek. Nanti sama-sama masuk surga. Karena yang cowoknya ibadahnya syukur, yang ceweknya sabar. Itu nanti sama-sama. Nah, kebetulan si Kobil itu ganteng, ganteng sekali Kobil. Berpasangan dengan Labuda itu jelek, jelek, gembrot, pokoknya tidak cantik. Enggak lah, kebalik. Kobil itu berpasangan sama Iklimah. Jadi Kobil ganteng, punya adik kandung namanya Iklimah itu cantik sekali. Yang Habil itu rapati apa? Berarti yang Habil apa? Ya tidak pati ganteng. Berbarengan dengan Labuda juga tidak pati cantik. Nah, karena tadi ya berarti Kobil bareng siapa? Iklimah, Habil, Labuda. Maka untuk kawin ini nggak boleh satu kandungan. Jadi dulu karena nggak ada perbedaan ibu bapak, mau tidak mau beda. Yang penting beda. Yaitu akhirnya apa? Kobil dapat Labuda, yang Habil dapat Iklimah karena beda kandungan. Itu sudah cukup. Nah, akhirnya kan nggak terima si Kobil. Masa orang ganteng dapat orang jelek. Jadi mulai dulu itu maunya orang ganteng ya dapat orang cantik, nggak terima. Tapi Allah ngatur seperti itu. Akhirnya terjadi percekcokan. Nah, dulu itu semuanya itu religius, sehingga ukuran percekcokannya masih religi, yaitu ya gini saja, kita ngadakan korban yang diterima itu yang menang. Ya ternyata dalam apa kompetisi itu yang menang siapa? Habil. Akhirnya Habil jadi menikahi siapa? Iklimah. Kalau sekarang kompetisinya kan siapa paling kaya ya menang, lebih gampang. Nah, kemudian bayangkan misalnya, ya saya ini menerangkan nasakh mansukh. Kita semua sering ngomong, sering berkoar-koar, sering menyarankan atau mewajibkan para nabi itu panutan dalam semua perilakunya. Ternyata ada beberapa perilaku yang sudah dinasakh atau dihapus ketentuannya oleh syariatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka mengenali nasakh mansukh itu keharusan dalam ulumul Quran, ya. Makanya Allah mengatakan apa? Ma nansakh min ayatin aw nunsiha pasti na'ti bi khairim minha aw misliha. Jadi saya nerangkan nasakh mansukh itu dua sesi, satu sesi antar nabi, dua di internal syariatnya apa? Nah, sekali saja hari ini tok, sudah setelah itu anggap pinter sudah. Kalau sudah jangan tanya lagi. Nah, ada beberapa lagi syariat yang masalah metode. Dulu Nabi Nuh itu dibolehkan oleh Allah saking mangkelnya sama orang kafir. Saya ulang lagi, orang kafir itu kan biadab sekali, nempat buminya Allah, makan rezekinya Allah, kemudian mengkafirkan Allah. Pikirannya Nabi Nuh, orang biadab gini nggak layak hidup, itu pikirannya Nabi Nuh. Kalau dia pakai militer, tidak punya militer, ya pakai langit akhirnya. Pakai kekuatan langit, beliau berdoa, Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara. Innaka intazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajirong kafar. Ya Allah, mereka ini orang-orang kafir, padahal pakai bumi engkau, pakai rezeki engkau, matikan semua saja. Jangan sisakan satu pun. Karena kalau masih sisa, nanti anak turunnya ya gitu. Gennya gendo ya pasti melahirkan gendo. Gen wala yalidu illa fajirong kafar. Kalau kamu sisakan pasti melahirkan generasi gendo lagi, kafir lagi. Dituruti sama Allah. Kecuali orang 80 yang ikut Nabi Nuh. Nah, orang 80 yang ikut Nabi Nuh ini selamat karena iman. Maka generasi yang sekarang ini termasuk saya semua ini, semuanya turunan orang iman. Maka kita ini punya dua status. Satu, Allah kadang manggil kita ya Bani Adam, karena faktanya kita turunan Nabi apa? Adam. Panggilan kedua adalah zurriyataman hamalna ma'anu. Orang-orang sekarang itu pasti turunan orang yang ikut perahunya Nabi Nuh. Jadi nasab kita ini sudah steril, sudah tidak ada nasab lewat kafir, karena yang kafir sudah habis. Semua orang sekarang itu turunan Nabi Nuh, yaitu disebut apa? Zurriyataman hamalna ma'anu. Yaitu sekitar orang 80. Nah, oleh Allah Subhanahu wa taala syariat seperti ini pernah dituruti, yaitu akhirnya mereka mati semua kecuali orang 80 yang mukmin. Tapi uniknya Allah apa? Era Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, nabi kita Nabi Muhammad itu diutus rahmatan lil alamin. Ketika Nabi didustakan, diusir, disakiti, malaikat gunung, malaikat beberapa malaikat sing ahli adab spesial eksekutor lah kira-kira gitu. Muhammad Kamu bilang saja ke saya, kalau kamu ingin orang-orang Mekah, Abu Jahal CS, saya hancurkan. Tapi apa kata Nabi? Saya berharap kalau mereka belum iman, anak cucunya iman. Karena bagaimanapun sperma ya, atau calon calon bayi atau calon keturunan itu kan ada في أصلاب الرجال atau في ظهور الرجال. Jadi kalau dalam ilmu agama itu gen manusia itu disimpan di apa, ظهور الرجال, apa, di punggung lelaki. Nanti dipindah ke أرحام النساء. Logikanya gini. Ini dengerin ya. Logikanya gini, misalnya Abu Jahal. Abu Jahal itu di situ ada orang namanya Ikrimah, itu anaknya Abu Jahal, itu orang mukmin. Akhirnya ya jadi orang alim. Abu Lahab itu di rahimnya, di apa, punggungnya ada perempuan namanya Darroh. Akhirnya juga orang apa? Mukminah. Saya berikan contoh. Khalid bin Walid itu anaknya Walid. Walid itu musuh besarnya Rasulullah. Tapi di punggungnya ada orang bernama Khalid. Ini dengerin. Nah, di punggung ini kira-kira Allah sudah tahu apa belum? Jawabannya sudah tahu. Artinya kalau ini mati atau kamu bunuh, kamu sebenarnya nggak bunuh orang kafir saja, bunuh calon orang mukmin yang sekarang masih bersemayam di punggungnya orang-orang kafir. Jadi bisa saja orang yang sedang kafir itu ada sekian apa, calon generasi yang suatu saat mukmin. Itu syariat yang diajarkan ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena kasyafnya Nabi, kasyaf itu satu kondisi di mana seorang Nabi itu dipertontonkan sesuatu yang nggak kelihatan. Itu dalam bahasa Arab kasyaf atau mukasyafah. Nabi dipertontonkan ternyata banyak orang kafir yang di punggungnya itu ada calon generasi mukmin atau muslim. Akhirnya Nabi gak berani. Jangan-jangan bunuh. Mungkin bapaknya ada iman, tapi anaknya iman. Betul, Abu Jahal punya anak Ikrimah, Abu Lahab punya anak Darroh, Walid punya anak siapa? Khalid. Itu mirip seperti kita. Bapak ora sholat, anak TPQ sholat, akhirnya bapaknya katut sholat. Banyak gak di Indonesia, bapaknya tidak bisa baca Quran, anaknya hafid. Nah, itu kalau bapaknya kamu habis, tidak ada yang meselin. Makanya biarkan hidup saja. Nah, artinya gini, andaikan tidak ada ulama yang menerangkan nasakh mansukh, dikira syariat Nabi Nuh itu أبدا مؤبدا, selamanya lama. Sehingga main teror sama orang kafir sah berdasar Nabi Nuh. Padahal kita sudah ganti Nabi. Yaitu syariatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masyhur itu ketika Nabi ngendikan, "Saya tidak minta mereka dihukum, tapi ya Allah, saya minta اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون." Mereka kafir itu karena tidak tahu. Sehingga ada periode. Loh, kalau perang itu beda, perang itu konteksnya duel, itu tidak harus sama Abu Jahal, Abu Lahab. Ada penjahat mau bunuh kamu, kamu wajib perang enggak? Wajib. Penjahatnya meskipun muslim apa harus kafir? Meskipun muslim. Maka kata ulama fikih sebetulnya perang duel itu bukan syariat muslim sama kafir tok. Masih muslim sama muslim, misalnya ada orang mau merkosa istri kamu, terus dia pamit gini, "Saya muslim loh, beri hak loh." Nggak bisa. "Saya penjahat loh, muslim, jadi kamu nggak boleh merangin saya, ngelawan saya kan muslim." Nggak bisa, tetap harus dilawan. Makanya kata ulama-ulama fikih, pertarungan sama musuh itu tidak harus sama orang kafir. Orang muslim pun yang mengganggu kehormatan kita, misalnya mau merkosa istri Anda, itu harus dilawan. Makanya Nabi ngendikan من قتل دون ماله فهو شهيد، من قتل دون حريمه فهو شهيد. Orang yang mati karena membela kehormatan keluarganya atau hartanya, maka dia mati syahid. Dan penjahat yang mati ini مهدر دمه, diabaikan sehingga nggak kena qisas, membunuhnya nggak kena. Misalnya ada penjahat mau bunuh kamu, kamu duel menang. Kamu nggak kena qisas karena ini مهدر دمه, diabaikan kehormatannya. Padahal dia muslim, apa? Muslim. Ini perlu. Jadi ini memang ngaji ini agak jelimet, tapi gampang. Kan kalau paham nggak paham selesai, jadi anggap aja selesai itu. Sehingga kalau nggak ada nasakh mansukh, maka orang selalu berpikir, pokoknya yang penting ikut Nabi. Lah, itu bahayanya kalau Anda tidak tahu detail, jangan-jangan syariat yang kamu ikuti itu syariat yang sudah berstatus mansukhoh, telah dicabut. Dan itu banyak. Makanya kata Sidina Ali ketika ada orang ngajar nggak tahu nasakh mansukh, هلكت وأهلكت, kamu rusak dan merusak orang lain. Seperti tadi, pernah ada kawin itu satu turunan, yaitu era Nabi Adam. Masa kita sekarang kawin sama satu turunan, kan nggak mungkin. Ya kan, pernah ada membumi hanguskan orang kafir, yaitu syariatnya Nabi Nuh. Itu dihapus oleh syariatnya Nabi Ibrahim dulu. Yaitu Nabi Ibrahim menghentikan apa? فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Ya, kalau orang ikut saya ya Allah ya pasti golongan saya. Kalau yang masih maksiat, masih balelo, saya berharap Engkau ampuni. Akhirnya banyak orang kafir tobat. Coba era Rasulullah itu semua orang kafir Mekah itu kafir. Nabi belum wafat. Itu sudah ada 114.000 mukmin semua. Jadi Nabi menangi mayoritas orang menjadi mukmin dari mayoritas kafir, yaitu disebut ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Andai kan Nabi Muhammad pakai syariatnya Nabi Nuh, bisa nggak mengislamkan orang sebanyak itu? Nggak bisa kan? Maka ini penting mengenali nasakh mansukh. Jadi periode cara wong Jawa maksud no tuntas, رب لا تذر itu, pasot tuntas itu, menghabisi itu habis di periode Nabi siapa? Nuh, syariat itu sudah nggak dipakai lagi, yang dipakai apa? فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Lah, Nabi Muhammad ini nabi yang kena khitab أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Jadi masternya Nabi Muhammad itu mentornya Nabi Ibrahim. Sehingga syariatnya ya فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Tidak syariat رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Jelas ya. Jadi mengenali nasakh mansukh itu penting sekali karena kalau ndak, Anda هلكت وأهلكت. Kamu merusak diri kamu sendiri juga merusak orang lain karena menfatwakan hukum yang sebetulnya sudah berstatus mansukh. Hanya berdasar itu kan syariatnya nabi-nabi dulu. Syariat yang apa? Syariat yang nggak pernah terhapus hanya satu, أصول الدين, yaitu tauhid, itu sama. Tapi kalau syariat itu beda-beda atau furu'iyah itu beda-beda. Yaitu tadi saya beri contoh era Nabi dulu kalau ada pakaian najis dipotong, dibuang. Era Nabi Muhammad dicuci. Orang kafir dihabisi oleh langit. Era Nabi Muhammad nggak boleh, bahkan didoakan اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Di Qurannya apa? وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. Jadi kalau ada orang kafir nggak boleh main dihabisin mereka, beri peluang untuk mengkaji kitab Allah. حتى يسمع كلام الله. Kalau mereka sudah berpeluang ngaji, harus ثم أبلغه مأمنه, harus dijamin keamanan. Ya, karena apa? ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. Bagaimanapun mereka memang karena tidak tahu. Nah, kenapa tidak tahu? Enggak. Karena tadi mereka tertutup oleh kultur yang beratus-ratus tahun. Babanya mereka menyembah batu, menyembah berhala. Ya taunya itu ya Tuhan. Bagaimana Anda bisa menjelaskan sesuatu yang sudah beratus-ratus tahun, kan tidak gampang. Maka ada periode dimaklumi, apa? Kalau era sampean kan, mosok watu disembah saking gobloke orang. Kamu lahir kan sudah nyembah Allah, tidak nyembah batu. Bayangkan kalau kamu jadi mereka. Wong perut kamu saja disuruh makan pizza sakit kok, karena saking lamanya makan sambal kan gitu. Kamu bilang perempuan Indonesia saja cantik kok, saking lamanya jadi orang Indonesia. Padahal orang Indonesia tanyakan orang Eropa, cantiknya di mana? Kamu lahir di Afrika, bilang orang Afrika itu cantik, tanyakan orang Eropa, cantiknya di mana, hitam gitu kok. Jadi orang itu pasti terkooptasi oleh sekelilingnya. Orang Afrika akan bilang wanita Afrika itu cantik. Coba tanyakan orang Eropa, cantik apa enggak? Blas. Orang Eropa yang kulitnya gitu kata orang Eropa indah, kata sampean koyok anaknya kebo katanya kulitnya. Jadi orang itu akan terkooptasi oleh sekelilingnya. Bayangkan kalau semua orang nyembah berhala terus kamu ndak, alasan kamu apa? Kan menentang mayoritas. Dan itu berat. Maka dimaklumi oleh Allah ذلك بأنهم قوم لا يعلمون fi menah roh. Nah, pemakluman ini yang mulai sekarang terkikis. Orang main pukul saja nggak mau ngaji. Nggak mau ngaji Quran secara kafah. Jadi fatwanya Islam kafah tapi ngajinya Quran ndak kafah. Ngambil satu dua potongan ayat dipakai dalil. Jadi Islamnya inginnya kafah tapi ngajinya Quran ndak. Kalau kafah ya hafal 30 juz itu. Kalau mau ya, kalau mau kafah ya hafal berapa? 30 juz. Makanya saya sering bilang, saya sering dinasihati orang karena belum tahu saya ini hafal Quran. Bapak, harusnya Islam tuh kafah. Kata saya ya dimulai dari konsep Islam tuh kafah dulu, apa ya, hafal Quran secara kafah. Jadi ini penting saya utarakan. Bahaya sekali orang mengenali Islam tanpa mengenali nasakh. Mansuh. Karena beberapa syariat Nabi sebelum kita itu berstatus mansuh. Terus contoh berikutnya, ini nasakh mansuh antar Nabi apa khusus internal Nabi? Antar Nabi aja gak selesai nih, sampai subuh aja gak selesai. Contoh yang paling keren, mungkin cowok semua senang. Nabi Dawud dulu istrinya berapa? 99. Nah, itu kalau masih halal itu kan berarti jenengan tuh punya istri berapa? Wah, itu kan ngeri betul. Punya satu aja repotnya gitu, apalagi berapa? Punya 99. Terus kamu bilang gini, ini kan syariatnya Nabi Dawud, Nabi kan bisa diikuti. Pernah ada periode di mana seperti itu boleh. Jadi makanya mau tidak mau ngenali nasakh mansuh itu harus. Kalau ndak ya kamu masih berkeyakinan boleh beristri berapa? Nah, ini penting saya utarakan. Makanya Sayyidina Ali itu kalau ngetes calon mubaligh, kira-kira kalau Kemenak dulu inginnya apa? Sertifikasi apa? Mubaligh. Itu tanyanya gitu. Ta'rifun an-nasa wal mansuh, kamu apa tahu nasakh mansuh? La. Jawabnya Sayyidina Ali, halak tahu ahlak ta, kamu orang yang rusak. Karena tadi takutnya ada syariat yang sudah mansuh dipakai. Itu tadi misalnya kita ini tidak umatnya Nabi Nuh, tapi pakai syariat Robbila tadar alal ardi minal kafirina. Terus ketiga begini, misteri manusia itu. Dan ini kita tidak pernah tahu sampai kiamat, tapi ini ilmu harus kita diskusikan. Misalnya saya ini namanya Bahauddin. Saya sekarang hidup sampai 2019 sekarang. Kan hanya Allah yang tahu berapa turunan saya sampai kiamat dan statusnya kayak apa. Donald Trump juga gitu. Donald Trump itu sekarang kafir, tapi kita tidak pernah tahu nanti turunan keberapa ada yang muslim. Lah turunan yang calon muslim ini diletakkan di mana kita tidak tahu. Yang jelas kalau kamu bunuh itu katut itu. Artinya gini, logika membiarkan orang kafir itu ya ada logikanya. Nah, logika membunuh karena mereka mau membunuh kita ya ada logika fikihnya, karena kalau kita tidak membunuh dibunuh. Makanya semuanya hukum ini terus bergantung al-hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adam. Di sini terus dipertemukan. Makanya semua nabi itu kalau yang namanya membunuh pasti pas perang saja, karena ini kondisi yang memang pilihannya hanya dua, kalau nggak dibunuh ya membunuh. Ada duel lah. Maka ini butuh kajian fikih dan orang nggak boleh subjektif dalam hal ini. Saya ulang lagi, tidak boleh subjektif. Karena tadi orang yang kamu katakan sekarang misalnya Zaid, kamu itu bodoh sekali. Kenapa bodoh? Nggak hafal Quran, nggak pernah kuliah, nggak pernah ngaji. Ternyata Zaid ini bersemayam calon anak yang alim alama hafal Quran, namanya Umar, tapi masih jadi sperma. Suatu saat Zaid itu punya anak alim alama. Kan banyak orang nggak bisa baca Quran punya anak hafid. Banyak nggak di Indonesia? Banyak nggak petani yang punya anak dekan? Petani punya anak dekan. Yang dekan punya anak naik kelas saja susahnya bukan main. Banyak kan? Nah ketika dibalik nanti ada dekan punya anak goblok, yang petani punya anak dekan, pinter mana? Kita tidak pernah tahu. Makanya ini kan ya sudah, kalau nggak pernah tahu ya bilang saja wallahu alam, kan selesai. Daripada keminter keliru kan ada wallahu alam. Makanya cerita favorit guru saya Kiai Haji Maimun Zubair itu punya abah namanya Kiai Zubair. Itu cerita favoritnya itu ada santri namanya Soleh. Soleh itu alim alam. Orang Madura itu cara berpikir kan kalau kiai saja alim seperti itu apalagi bapaknya. Pas bapaknya main ke pondok, santrinya ada ribuan. Bapaknya main ke pondok itu sholat itu ya gak bener, gak sesuai sunnah Rasul lah kira-kira gitu. Susah sholat itu gak bener, apa-apa gak bener. Masih ditakwil sama santri Madura karena orang Madura itu kultus. Mungkin khilaf itu satu khusus, pokoknya perlakuan khusus. Suatu saat saking bodohnya orang itu kenceng tuh pikir musola. Wah ini gak bisa ditakwil lagi, artinya gak bisa ditakwil tuh gak. Wah ini sudah gak bener ini, gak bener. Singkat cerita santri tadi gak kuat matur ke kiainya, Pak Yai, jenengan sealim itu kok bapaknya segoblok itu. Kenapa? Ya, dia kenceng pikir musola. Oh bapak saya itu pinter sekali. Kok bisa? Karena beliau yang memutuskan saya mondok sampai saya jadi alim alama seperti ini. Yang bodoh itu mbah saya. Yang bodoh itu mbah saya. Kan? Artinya gini, sekarang misalnya Anda dekan, atau Anda rektor, atau Anda profesor, atau Anda kiai top mubaligh kondang. Anda mubalig kondang terus punya anak, gobloknya bukan main. Atau apalagi anaknya ketangkep KPK. Yang satu anaknya orang bodoh jadi dekan. Kalau kompetisi ini pinter mana coba? Ada ahli metodologi, tapi anaknya itu terlibat narkoba. Yang ini petani utun, anaknya dekan. Kira-kira kalau dikompetisikan pinter mana? Anaknya pinter petani tadi. Gitu. Yang ketika petani kamu vonis bodoh gitu. Tapi siapa tahu kalau ini menyimpan calon. Paham ya? Kita tidak pernah tahu. Makanya Quran selalu ngajari dalam ilmu sosial itu وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى. Dalam ilmu sosial itu kita harus jawab tidak tahu, tidak tahu, tidak tahu. Karena mobil. Makanya saya tadi pagi ngaji di direktorat, saya bilang, saya pernah diprotes orang, "Gus, kamu udah jelas 01 apa 02?" Ya saya jawab gitu. Manusia itu makhluk yang paling nggak jelas. Gitu. Sekarang soleh, suatu saat bisa saja gak soleh. Yang sedang nggak soleh, suatu saat soleh. Sesuatu yang mungkin rubah kok kamu fanatik, itu gimana? Nalarnya itu gimana? Coba kita tahu dulu, Wahsy itu pembunuh Hamzah, akhirnya mati mukmin, ya enggak? Padahal orang yang sangat dibenci Rasulullah karena membunuh Sayyid siapa? Hamzah. Sa'labah yang tukang itikaf di masjid akhirnya suul. Kita tidak pernah. Lah, kalau nggak pernah tahu ya tidak usah terlalu fanatik, biasa saja. Kayak jenengan seneng saya itu ya saya tidak tahu sampai kapan, ya tidak tahu. Saya seneng sampean sampai kapan ya tidak tahu. Kayak suami istri. Pas nikah harmonis bulan madu, sampai kapan pertanyaannya. Yang jelas paling awet itu pasangan jelek, itu pasti nggak awet. Makanya jadi guyonan. Pasangan itu jangan baik-baik, gak awet. Kalau jelek itu awet. Ternyata maksudnya cantik sama ganteng. Itu suatu saat pasti jadi jelek. Yang jelek sama jelek pasti jelek terus. Makanya jadi guyon aja. Kalau pasangan jelek itu awet katanya. Tapi kalau pasangan baik, ternyata baik wajahnya itu pasti gak awet. Suatu saat pasti pasti jelek. Tapi yang jelek awet. Karena mulai dulu ya jelek sampai itu. Awet jeleknya maksudnya, bukan. Ya jelas ya, jadi saya mohon sekali, ini ilmu. Sama ndak urusan, ini bukan urusan cocok tidak cocok, tapi ilmu. Ilmu harus kita dengar bahwa syariatnya para nabi itu yang sifatnya furu'iyah, tidak usuliyah, tidak tauhid, itu potensi rubah. Sehingga mengkaji nasakh mansukh itu satu keharusan seorang ulama. Makanya setiap ada syariat nabi, هل هذه الشريعة مؤبدة أم لا، منسوخة أم لا. Karena potensi itu tinggi. Kita tahu dulu semua nabi sholat menghadap apa? Baitul Maqdis. Era Rasulullah dipindah ke Ka'bah. Tapi kalau kamu katakan total Baitul Maqdis ya tidak juga. Nabi Ibrahim mulai dulu madepnya ke Ka'bah. Tapi kalau Nabi Musa ke Baitul Maqdis. Terus kamu bilang ini 01 02, ya tidak, memang syariat jadi sesuatu yang furu'iyah. Nah, kenapa ini furu'iyah? Jawabannya sederhana. Ketika seseorang menghadap Ka'bah itu menghadap batu apa menghadap Allah? Allah. Ketika menghadap Baitul Maqdis hakikatnya menghadap Allah apa menghadap Baitul Maqdis? Allah. Maka menghadap Ka'bah itu sebenarnya masalah furu'iyah. Yang masalah usuliyah adalah إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. Yang permanen adalah menghadap Allah Subhanahu wa taala. Cuma secara prosedur syariatnya, secara zahir menghadap Ka'bah. Maka potensi rubah karena ternyata itu furu'iyah, untuk kiblatnya itu furu'iyah. Yang permanen adalah menghadap ke Allah Subhanahu wa taala. Ini pentingnya. Jadi terus sekarang masih antar nabi apa di internal nabi? Ini sudah mau selesai waktunya, sudah habis ini. Internal. Ini sudah selesai ini, sudah pas ini. Mohon maaf ya. Oh. Ini sudah. Sampai mana tadi? Teruskan apa enggak? Sudah ya, sudah kayaknya sudah. Biar kelihatan cerdas terus. Sekali pertemuan sudah pinter gitu. Berapa? Setengah jam sudah pinter. Gitu. Yang internal nabi apa antar nabi? Internal ya, sudah sekarang ke internal. Kalau internal lebih banyak lagi contohnya. Yang masyhur tentu masalah Baitul Maqdis. Dulu Rasulullah pernah sholat menghadap Baitul Maqdis 16 bulan. Berapa? 16 bulan, قيل 17. Pokoknya khilafnya hanya 16 dan 17. Kalau ada bilang 10 bulan berarti gak pernah ngaji. Khilafnya, karena khilafnya itu hanya 17 sama 16. Akhirnya sama Allah diminta, disuruh menghadap ke Ka'bah. Saya ulang lagi, itu tetap masalah antar nabi sebetulnya. Begini, Makom itu kalau dalam bahasa Arab bukan kuburan. Kalau di Indonesia kan makomnya Sunan Bonang itu kan kuburan. Kalau makom dalam bahasa Arab itu sesuatu yang pernah dipakai singgah, itu namanya apa? Makom. Lalu Rasulullah itu pertama di Medina itu madhep Baitul Maqdis itu 16 bulan. Orang Yahudi senangnya bukan main. Sampai mereka bilang gini, "Muhammad tuh gaya-gaya nantok punya agama baru, tapi kiblatnya ikut kita. Baguslah anak itu," katanya. "Masih tahu diri," katanya. Bagus katanya itu masih tahu diri. Jadi senangnya bukan main orang Yahudi. Karena kiblatnya Muhammad sama dengan mereka. Ya tentu mereka jangkar Muhammad, bukan bukan Sayyidina Muhammad atau Rasul Muhammad, karena mereka masih gak iman. Nabi itu ya agak tersiksa karena beliau secara gen turunan Nabi Ibrahim dan kiblatnya Ibrahim itu Ka'bah. Agak tersiksa, tapi sami'na wa ata'na, tetap madhep ke Baitul Maqdis berapa? 16 bulan. Suatu saat Nabi Muhammad itu disuruh madhep Ka'bah. Ini dengerin. Akhirnya madhep ke Ka'bah. Apa yang terjadi? Orang Yahudi komentar gini, "Muhammad itu gimana? Dia di perantauan rindu sama keluarganya, terus rindunya itu diaplikasikan jadi perilaku agama. Jadi dia madhep Ka'bah dianggap kangen." Kayak saya kan orang Rembang. Rembang itu apanya Jogja? Timurnya apa apanya? Nggak, Jakarta itu mana Jakarta itu? Barat sana ya. Ibaratnya saya orang Jakarta, terus merantau di Jogja. Dulu kiblatnya itu menghadap ke timur. Terus ketika madhep ke barat, kata sampean, "Wah, itu padune kangen apa? Keluarga." Juga kurang ajar orang Yahudi. Jadi orang Yahudi itu memang paling pinter bully. Makanya kalau sampean tukang bully itu ya agak-agak, ya enggak. Saya tidak ngomong agak ya, pokoknya agak-agak itu. Ya. Pinter bully orang Yahudi. Makanya nggak ada orang debat sepinter orang Yahudi. Yang bisa ngalahkan hanya Tuhan itu. Orang Yahudi yang bisa ngalahkan hanya Tuhan. Lalu Sayyidina Ali tak orang paling terkenal cerdas. Itu kalau sama orang Yahudi itu pusing. Karena ya apa logikanya itu? Saya beri sekian contoh. Ada orang Yahudi tanya gini, "Muhammad, kalau kambing mati itu yang bunuh siapa?" "Ya Allah," mati langsung itu. "Agama kamu itu aneh, Mak. Yang langsung sentuhan Allah haram, tapi yang lewat tangan-tangan jahil manusia malah halal. Harusnya itu yang halal kan orisinil, langsung Allah yang bunuh." Jadi uteknya itu aneh, dari cara berpikir itu aneh. Nah, cara sampean niku kan, nak halal pangan kowe. Tapi Nabi kan nggak boleh bertutur kata kasar gitu. Kalau yang jadi Nabi saya untalan ngono kan gitu. Tapi Nabi kan nggak boleh kasar. Jadi Nabi itu problem karena nggak boleh apa? Kasar. Kalau kita kan gampang, wis nak halal untalan kan selesai, Pak. Tapi Nabi nggak boleh kasar gitu. Jadi enak jadi nggak Nabi, ya sampean itu kan enak. Mau keliru ya pantas, mau apa saja pantas. Karena kan nggak panutan. Kalau Nabi nggak bisa. Meluruskan kebenaran itu harus tetap sesuai akhlak. Ya jadi agak kerepotan. Makanya punya Umar alhamdulillah ada yang nggak perlu aturan itu. Jadi enak. Jadi ya itu memang aturannya harus itu. Coba Nabi itu perang tapi nggak boleh bunuh. Kayak apa susahnya? Beliau jadi sasaran tembak tapi nggak boleh bunuh. Kalau sahabat kan enak, duel, relax, santai, bisa tarung. Kalau Nabi nggak boleh. Makanya Nabi itu meskipun ikut perang terus gak ada sejarah orang yang dibunuh. Ya, hanya satu peristiwa, itu pun dibaca orang kafir, ditangkis Nabi, pedangnya kembali ke dia, mati. Tapi gak ada yang Nabi. Karena Nabi kalau pembunuh nanti itu terus kayak pendekar kan yang susah juga punya Nabi kok. Habis perang misalnya Nabi tanya, "Muhammad habis serang berapa?" "1000." Ya repot juga punya Nabi mantan apa? Membunuh, meskipun yang dibunuh orang kafir, tapi kan kayak apa ya? Fitrah manusia itu akan menolak kepemimpinan orang yang gitulah pokoknya, nggak bisa diterangkan itu. Makanya Nabi itu nggak pernah bunuh, meskipun kayak apa musuhnya, tapi nggak pernah bunuh. Untungnya di sekeliling orang-orang yang tadi. Jangan bilang itu suka bunuh ya, pokoknya perang gitu ya. Perang dengan bunuh itu beda loh ya. Kalau perang itu fair apa? Fair. Sampai mana tadi? Nabi Ibrahim ya. Jadi. Makom tadi saya ulang lagi. Nabi Muhammad menghadap ke Baitul Maqdis itu hanya Allah nuruti. Ini loh Nabi betul. Tahu betul bahwa di antara syariat adalah Baitul Maqdis karena semua nabi pernah berkiblat Baitul Maqdis. Tapi Nabi ketika menghadap ke Ka'bah, Nabi juga dibilangin sama Allah, "Ini loh syariat yang benar karena Ka'bah juga kiblat sing a'taqu, lebih tua ketimbang Baitul Maqdis." Maka disebut Ka'bah Atiqah. Ilal Baitil Atiq. Kalau Quran bahasakan Ka'bah apa? Wal yattawafu bil Baitil Atiq. Atiq itu tua sekali. Ya sudah. Ketika berstatus tua itu orang Yahudi seneng, mergo roh kelirune Muhammad. Mereka nantang, "Muhammad, ayo debat terbuka." Nabi rawuh. "Bagaimana Anda bilang Ka'bah itu kiblat tertua? Wong Ka'bah itu pertama yang menghadap sana itu ya kamu. Semua nabi menghadapnya ke Baitul Maqdis." Terus Nabi Muhammad mulai berargumentasi ilmiah tadi. Ndak, Ka'bah itu kiblatnya Ibrahim. Jadi Ibrahim dulu itu yang mulai dulu kiblatnya itu di Ka'bah. Terus orang itu tanya, "Buktinya apa?" Terus dijawab, فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Ternyata di situ ada jejak kakinya Nabi Ibrahim, yaitu batu yang diinjak beliau ketika bangun Ka'bah. Itu argumentasi ilmiah. Lah, bareng orang Yahudi kehilangan ilmu, itu gobloknya orang Yahudi. Makanya yang bisa mengalahkan Yahudi hanya Allah Subhanahu wa taala. Lha wong Ibrahim saja golongan kita, pengikut kita. Ibrahim itu pengikut Yahudi. Wah, itu Nabi mulai senyum-senyum, mulai tertawa-tawa. Wih, goblok, ora terdidik. Karena itu ibaratnya kayak kamu bilang Soekarno itu pengagum Puan Maharani. Kira-kira seperti itu. Soekarno itu pengikut Puan, karena Yahuda itu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Saya ulang lagi ya, nasabnya Yahudi ya, Pak. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Ibrahim itu mbah keempat dari Yahuda. Tapi karena mereka kalah debat, Ibrahim itu pengikut Yahudi, itu sama dengan bilang apa? Soekarno itu pengikut Puan Maharani. Itu kan jadi aneh. Atau Gus Dur pengikut Mbak Yeni, atau Basim Asy'ari pengikut Mbak Yeni, itu kan aneh. Wah, akhirnya sama Allah diingatkan. Makanya ada ayat ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. Perjanjian debat ini semuanya harus ilmiah. Tapi kenapa perdebatan Anda malah tidak ilmiah? Akhirnya orang Yahudi افتضحوا, malu semua. Wah, semuanya Muhammad itu satu-satunya kekalahan orang Yahudi. Tapi ayat-ayat seperti ini itu gak populer. Ayat ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به. Jadi Islam, betapa hebatnya Islam. Kalau debat harus ilmiah. Dan Kanjeng Nabi menantang, ini perjanjian kita debat ini ilmiah. Kenapa sekarang jadi tidak ilmiah? Yaitu kamu mengatakan Ibrahim itu pengikut Yahudi, padahal Ibrahim dengan Yahudi itu dulu Ibrahim. Makanya ya mat kalah, mat. Tapi tetap ra Islam. Tapi nah, makanya terus Ka'bah dibuktikan ketuaannya lewat apa? فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Itu bukan makom kuburan. Karena makamnya Nabi Ibrahim tetap di Hebron, teng di Palestina. Kira-kira itu Palestina. Jare Israel yo ning Israel, mbah lah nang ndi. Jare ning Israel yo ning Israel, jare Palestina ning. Saya pernah ziarah ke sana di Hebron. Di makamnya Nabi siapa? Ibrahim. Jadi jelas ya. Jadi nasakh mansukh itu ketentuan yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala untuk nguji loyalitas manusia, menanggalkan semua akalnya. Makanya saya mohon sekali, siapapun yang ngaji saya dimanapun, sekali-kali manusia itu harus menanggalkan akalnya. Sekali Anda pakai akal, maka Anda akan ingkar dengan nasakh mansukh. Nasakh mansukh itu hukum yang direvisi, yang dibatalkan. Makanya orang Yahudi, lagi-lagi pinternya orang Yahudi, merovokasi orang-orang yang Islamnya belum kuat, diprovokasi gini. انظروا إلى محمد تحير في دينه يحل يوما ويحرم أخرى. Lihat itu Muhammad, dia kebingungan cara beragama. Kadang bilang A, besok bilang B. Jadi nasakh mansukh dianggap satu bentuk kebingungan. Gak kurang ajar tapi. Wah, akhirnya sebagian orang yang murtad. Makanya nasakh mansukh itu satu peristiwa yang menjadikan banyak orang murtad. Karena diprovokasi orang Yahudi bahwa itu bentuk kebingungan Muhammad. Akhirnya terus سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Nah, kelirunya orang Yahudi adalah ternyata nasakh mansukh yang dipilih Rasulullah itu semuanya ada di Taurat dan Injil. Termasuk di Taurat dan Injil disifati هذا النبي يصلي إلى القبلتين, bahwa nabi ini akan bersolat dengan dua kiblat. Makanya tetap ditantang. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. Kalau kamu tidak percaya bahwa saya ini orisinil, ayo bareng-bareng mengkaji Taurat. Tapi mereka tidak siap mengkaji Taurat. Karena Taurat semuanya mendukung Rasulullah Muhammad SAW. فاتلوها إن كنتم صادقين. Makanya ini penting sekali ngaji. Jadi perdebatan itu macam-macam. Dan itu pinternya orang Yahudi. انظروا إلى محمد تحير في دينه. يحل يوما ويحرم أخرى. Ini penting sekali. Makanya nasakh mansukh itu uji loyalitas. Itu Imam Malik kalau mencontohkan ke Imam Syafi'i. Saya berikan contoh fikih. Ini saya melanggar waktu ini. Ini sudah berapa? Saya yang tidak mengesahkan diri saya. Ya misalnya ini ya, ini kertas bawa ya, ini kertas bawa. Terus ini tak kasih uang misalnya, uang 100 ribu. Atau kalau contoh Imam Syafi'i dulu dididik Imam Malik begini. Ya Syafi'i, kalau kamu punya dua budak, dua pembantu, kalau dulu kan masih ada budak, ya dua pembantu lah kira-kira. Seneng mana, yang cerdas sama yang goblok? Seneng yang cerdas. Kalau yang nurut sama yang bantahan, seneng yang nurut. Nah, yang nurut itu yang goblok. Makanya tinggal dibalik saja. Kamu tak beda ya. Seneng mana, punya istri yang cerdas apa yang goblok? Coba coba. Atau ibu-ibu, mbak-mbak ini, seneng mana, punya suami yang cerdas atau yang goblok? Kalau cerdas gak bisa diakali. Tapi goblok nurut, tapi ya kadang sini-sini kan sini. Nah, itu kan antar manusia. Masalahnya kita menghadapi Allah Subhanahu wa taala yang semua kita pasti bodoh. Kita menghadapi Allah Subhanahu wa taala yang semuanya kita pasti bodoh. Allah jelas ngendikan وكان الإنسان ظلوما جهولا, manusia itu banyak dolimnya. Dolim itu sifat mubalaghah. Kalau orang dolim sekali dolim, kalau sering zolum. Kalau jahil biasa jahil, kalau banget jahile jahul. Bahasa Arab kan gitu memang. Ghafir, pengampun biasa. Kalau ghafur, selalu mengampuni. Syakir, makanya sifatnya Allah Ta'ala ikut wazan fa'ul semua. Ghafur, syakur. Atau diikutkan wazan fa'al. Kalau goblok biasa jahil, goblok banget jahal kan itu. Kafir biasa kafir, kalau kafir banget kafar. Ya, jadi wazan balaghah itu bisa fa'al, bisa fa'ul ya. Kafirin, kafar atau kafur. Paham ya? Malah kok malah ngaji nahwu. Ya, tapi ini memang perangkatnya ya. Ini kan perang mau tidak mau, mau tidak mau. Makanya misalnya Allah tidak suka كل كفار, banget kafir ya, Pak. Paham ya? كل خوان, banget khianate. Kalau khoin khianat biasa, kalau خوان sering khianat. Lah, manusia itu kata Allah apa? ظلوما, wis banget dolime, banget bodoh. Itu kalau yang ngarang Hikam mencontohkan tuh gini, manusia itu pas bener saja salah, apalagi pas salah. Jadi manusia itu, kata Imam yang ngarang Hikam itu, من itu كانت محاسنه مساويا، فكيف لا تكون مساويه مساويا. Ketika baik saja buruk, apalagi ketika buruk. Coba kalau ada orang dermawan sama teman-temannya, tanyakan istrinya. Duit dihambur-hambur, dhisikno konco, ngalahno bojo. Nah, mesti gitu. Teman yang sering silaturahim ke teman-temannya, kata temannya baik, senang silaturahim. Tanyakan istrinya, oh ninggali wong. Gitu. Jadi manusia pas baik saja ada buruknya. Apalagi pas buruk. Makanya dulu bapak saya ngajarin saya, istiqomah ya apik ya. Tapi kadang-kadang nak keterusan itu ora istiqomah, ngangkangi. Orang iya tidak punya kesempatan. Misalnya ada imam masjid ngimami terus sampai tua, sampai mau mati. Itu istiqomah apa tidak memberi peluang yang lain? Tidak jawab aja. Jadi itu manusia. Jadi pas baik saja buruk, apalagi pas buruk. Kayak saya gini di sini ngajar baik, tapi saya ada tidak sopannya harus di atas. Padahal banyak orang sepuh, ada Pak On, ada beberapa yang kan terpaksa nggak sopan. Tapi sampean yang nyuruh, berarti sampean yang dosa. Wong kemarin-kemarin saya minta di bawah supaya ganjaran saya utuh, ini gara-gara begini ganjaran saya ini agak terkredit, apa, debit ya, terdebet itu karena itu. Saya teruskan. Jadi manusia itu punya sisi itu karena manusia itu zalum dan apa, jahul. وكان الإنسان ظلوما. Problemnya ini ngadepi Allah yang selalu pinter, yang kita selalu bodoh. Misalnya gini, kamu ditanya Allah. Ini contohnya Imam Malik. اقلع هذه الصخرة فإن تحتها ذهبا. Nah, coba apa, bongkahan batu itu kamu angkat, di bawahnya ada emas. Lalu budak yang pinter berlogika. Oh, disuruh buka itu karena ada emas toh. Berlogika. Kalau budak yang goblok enggak? Ya disuruh ya diangkat saja. Ada emas apa enggak, karena perintah ya diangkat. Yang satu nurut karena perintah, yang satu nurut karena ada emas, ada sesuatu. Logikanya suatu saat Tuhan tuh hanya bilang gini tok, اقلع هذه الصخرة, batu itu angkat. Yang nurut, yang goblok permanen tadi kan langsung ngangkat. Yang pinter, ini ada apa lagi, Gusti, kok harus diangkat? Ya gak ada apa-apa, nyuruh saja, kata Allah gitu. Oh, ada bisa, sesuatu harus ada alasannya. Itu kira-kira mangkel loh gak? Oh, mangkel. Nah, logikanya manusia seperti itu. Makanya duwe murid pinter, di rakyat pinter, presiden ya susah, mesti demo. Goblok ya susah sini-sini wong. Ini kan nggak ada pilihan. Memang manusia itu nggak ada pilihan. Nah, sekarang masalahnya gini di fikih ini, saya kembali lagi ke fikih. Pertanyaannya secara fikih begini, misalnya iddah. Iddah itu seorang perempuan ditinggal mati suaminya atau ditinggal atau cerai. Itu kan ada namanya apa? Iddah. Iddah itu memastikan apa tujuannya? Memastikan rahim itu steril dari mani atau sperma zauj awal. Supaya nanti kalau dinikah orang lain tidak terjadi ikhtilatul ansab, nasab. Oke, berarti iddah kita beri argumentasi secara ilmiah li baro'atir rohmi. Jadi misalnya Zaid menceraikan istrinya Sri, Sri dalam keadaan masih bisa haid. Iddahnya tiga kali masa suci. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Lalu karena secara teori medis kalau haid berarti bukti tidak hamil. Apalagi kalau haidnya terulang-ulang sampai tiga kali, pasti tidak hamil. Jika kalau nanti dinikahi orang lain, pasti kalau ada anak ya anaknya zauj tsani atau zauj kedua. Berarti alasan iddah li baro'atir rohmi. Oke, kita sok pinter, sok bijak. Pertanyaannya adalah, sekarang sudah baru satu bulan, suaminya di Malaysia, nggak pernah ngumpuli. Dicek di medis juga berbukti tidak hamil. Apakah boleh tanpa iddah? Semua ulama mengatakan tidak boleh. Tapi ini kan rahimnya jelas bersih. Ya karena iddah itu nuruti perintah Pangeran. Pokoknya tetap iddah. Tiga kali masa suci. Tiga kali masa suci atau masa haid. Itu ada perdebatan ulama. Tapi kan ini terbukti bersih, Gus. Meskipun terbukti bersih, kata Allah harus iddah 3 bulan atau berapa? Kira-kira 3 bulan, 4 bulan ya tetap harus iddah. Kowe milih mana? Sok pinter, Gusti. Berhubung ini, Pangeran buat terang gitu. Berhubung. Jadi Tuhan apa yang bawa? Berhubung, Gusti, ini jelas steril dari sperma zauj awal, nggak usah iddah, Gusti. Sama aja kamu disuruh majikan kamu ikhla' hadzihis shakhrah, berhubung nggak ada apa-apa, nggak usah ya. Kira-kira mangkel ndak budak yang seperti itu? Mangkel. Maka dibutuhkan kebodohan dalam beragama. Betul itu memang. Makanya Nabi itu unik, pernah bilang itu gini, aktsaru ahlil jannah al buluh, akeh-akeh penduduk swarga itu al buluh, wong goblok-goblok. Maksudnya goblok yang jenis ini, bukan goblok betulan maksudnya. Maksudnya goblok jenis ini itu ya tetap pinter, tapi pinternya dibuang, pura-pura goblok demi sami'na. Jadi saya misalnya kok pinter, pinter dan goblok tadi sekaligus, pinter dan goblok. Ya Baha, ikhla' hadzihis shakhrah fa inna tahtaha dzahaban. Tak angkat karena saya tahu di bawah ada emas. Tapi di hati saya, sajane ya mergo perintah. Suatu saat kok disuruh Allah, ikhla' hadzihis shakhrah, perintah ya tak angkat. Ya sudah. Jadi ya pinter ya goblok. Saya tahu namanya perintahnya Allah pasti ada hikmahnya. Hikmahnya itu adalah li baro'atir rohmi. Tapi hikmahnya jadi kawulo adalah nurut perintah Allah, cek tahu alasannya maupun tidak. Lah di sini ada illatul hukmi untuk membangun kecerdasan, tapi ada loyalitas untuk membangun ubudi, ya, bahwa kita ini kawulo roh roh tetap ya. Makanya tadi pagi saya cerita Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kayak apa cerdasnya? Tapi tetap ubudiyah. Yaitu Rasulullah SAW sering dibully orang kafir. Muhammad itu gaya-gaya tok. Wong ora oleh nyembah berhala, ora oleh nyembah watu, jebule ini nyembah Hajar Aswad. Karena dilihat dari jauh kan tetap nyium Hajar Aswad. Coba kalau kamu lihat dari jauh, kamu sujud dari jauh kan kayak sujud sama batu. Makanya Sayyidina Umar karena orang kafir masih cara berpikir gitu, tiap nyium Hajar Aswad itu komentar gedumel. Alimtu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa. Walaula anni ra'aitu Rasulullah qabbalaka ma qabbaltuka. Aku roh nak watu ya ora mandoroti ora manfaati. Kalau saja saya tidak melihat Nabi nyium kamu, saya tidak sudi nyium kamu. Jadi tidak berdoa doa mustajab itu tidak berutu. Karena apa? Umar tahu ini masalah secara tauhid. Kalau saya doa depan Hajar Aswad nanti dikira sirik karena berdoa di depan batu. Tapi kalau saya tidak nyium nyulayani sunnah Rasul, yaitu nyium Hajar wis tengah-tengah, nyium sambil gerutu itu sudah kompromi. Ya nyium tapi gerutu. Kayak apa? Makanya ya dia cerdas tapi ya goblok tadi ya, ya cerdas. Itu uniknya Rasulullah. Jadi muji orang pinter ya sudah langit. Tapi Nabi pernah dalam satu hadis mengatakan aktsaru ahlil jannah al bulhu. Akeh-akeh penduduk swarga itu orang bodoh. Artinya orang bodoh itu bukan bodoh betulan kan. Dia meninggalkan akalnya demi loyalitas ubudiyah. Nah, untuk menutup sesi ini terakhir betul, tak tutup setelah ini selesai. Untuk menutup itu bukti begini, perang Badar itu perang yang nggak mungkin dimenangkan umat Islam karena orang kafir itu 1.000 dengan pasukan full dengan peralatan perang full. Rasulullah itu tahun kedua Hijriah itu pasukannya hanya 313. Itu pun pedang itu untuk orang lima itu hanya ada pedang satu. Jadi kalau mau dibaca orang sih, "Kang, nyilih pedangnya aku." Itu kan nggak kebayang perang dalam keadaan seperti itu. Jadi mesti kalah, orang kok mungkin kalah, mesti. Tapi Nabi tetap bilang, "Saya ini disuruh Allah perang, ya harus berangkat." Yaitu perang Badar. Kata para sahabat, "Ya Rasulullah, ini nggak masuk akal, sudah nggak usah perang, ini nggak masuk akal, mau setor nyawa." Sudah gitu dadakan, nggak ada persiapan. Lucunya apa? Sahabat itu ketika Nabi tetap berangkat. لأخرجن ولو وحدي. Nabi menghentikan, "Saya tetap berangkat meskipun sendiri. Sendiri." Setelah Nabi berangkat sekian meter, tuh sahabat ikut semua. Kata Nabi, "Lah, kamu kok ikut?" "Ya ikut saja. Kata kamu mesti kalah. Ya anggap saja setor nyawa. Demi loyalitas pada jenengan." Itu makanya nggak ada periode sebaik periode sahabat. Tapi yang gerutunya jalan. Karena gerutu ini bawaan ilmiah. Makanya kita loyal sama presiden. Tapi yang nggak cocok ya gerutunya jalan. Tapi bawaan mencintai Indonesia tetap jaga stabilitas. Itu bawaan cinta Indonesia, bukan cinta pejabatnya kadang. Gerutunya jalan. Tapi bawaan loyal sama Indonesia tetap mengaku. Bawaan loyal sama Rasulullah tetap ikut perang, bawaan akal karena nggak masuk akal ya gerutu. Dan itu uniknya Quran itu mengapresiasi itu dan dianggap nggak masalah. Saya bacakan ayatnya. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Peristiwa Badar ada peristiwa kamu itu keluar untuk perang. Sahabat kamu ngikuti, tapi mereka لكارهون, nggak seneng sebetulnya. Karena nggak masuk akal. Ya gremeng, tapi ya derek. يجادلونك في الحق, mereka mendebat kamu dalam kebenaran. Jadi ya Rasulullah, wong perang karuan kalah jenengan lakoni alasannya nopo? Lah, kok melok? Ya saya harus ikut jenengan, jenengan Nabi. Itu unik. Kalau orang sekarang mana mau, kalau nggak masuk akal nggak mau melakukan. Coba misalnya istri kamu belanjanya dikurangi. Anggap saja petualangan latihan hidup di masa lalu. Nggak mau. Padahal petualangan itu hal yang indah. Petualangan itu kan hal yang indah. Kan nggak mau. Oh, ngirit aja alasan. Tapi lucunya kalau dijak camping bermiskin-miskin di hutan mau. Karena karepe dhewe. Tapi tak suami yang ngongkon, "Ayolah, seminggu ini kita model miskin. Anggap saja petualangan masa lalu." Nggak mau. Karena pinter, apa? Coba kalau bodoh. "Ya ngono ya apa-apa, Mas." Tapi resiko nak bodoh, pas kamu sakit ya dibiarin. Karena dia melihat sakit kan biasa, namanya manusia. Jadi makanya ini pilihannya susah, hidup itu masih susah makanya ini. Jadi uniknya Quran gitu. Quran itu membolehkan psikologi manusia. Makanya Allah ngendikan كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Ya saya tahu kamu tidak suka perang. Allah yang ngakui وهو كره, enggak apa-apa. Tapi ketidaksenangan kita harus dilawan demi mengikuti Allah, dan misalnya perempuan, Allah juga gitu, وعاشروهن بالمعروف. Gauli istri kamu, muamalah secara baik. Kata Allah فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Mungkin ada watak yang kamu tidak suka, tapi di situ ada kebaikan. Allah ngaku yang namanya suami mesti ada watak yang nggak suka dari istrinya. Juga sebaliknya, lebih banyak lagi yang suami istri kamu tidak suka watak kamu. Juga nggak suka hidung kamu, wajah kamu, banyak lah yang nggak disuka. Tapi demi kestabilan negara suami istri ini, mereka loyal. Justru itu bagus. Maka jagalah ilmu, juga jagalah loyalitas. Itu yang perlu saya utarakan. Jadi makanya agama ini dibangun dua. Satu, kecerdasan hikmah, yaitu ya الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. Tapi juga ada ubudiyah, bahwa agama ini milik Allah, maka سمعنا وأطعنا. Karena begini logikanya, saya ulang lagi masalah batu. اقلع هذه الصخرة فإن تحتها ذهبا. Terus saya angkat. Pembantu saya ngangkat. Dia saya gaji atas nama apa? Nurut kan? Atas nama menemukan emas apa atas nama nurut? Nurut, karena emas itu juga penemuan saya, milik saya. Ngangkat batu yang nggak ada emasnya juga atas nama nurut. Jadi rapot yang saya berikan ke pembantu saya itu tentang nurut dan tidak nurut. Saya kan tidak peduli dengan cerdas dan tidak cerdas. Itu kan tidak sesuatu yang menguntungkan saya. Nah, Allah juga gitu. Kecerdasan kamu, pinter kamu itu tidak menguntungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah itu tidak butuh pinter kamu, cerdas kamu. Allah hanya butuh mental ubudiyah kamu. Makanya Allah mensifati nabinya hanya سبحان الذي أسرى بعبده. Karena status tertinggi manusia adalah sifat kehambaan. Nah, makanya ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Berstatuslah sebagai hamba baru wadkhuli jannah. Nah, kalau kamu berstatus hamba ya harus baik, gak usah kakean bantah. Coba kalau kamu rasional, ya Allah, kenapa bikin surga nanti-nanti? Engkau kan bikin sekarang, ngapain repot-repot nanti? Jadi kacau semua agama. Makanya yang perlu didahulukan adalah status ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Masuklah berstatus sebagai hamba saya. Khasnya hamba tadi ya cerdas, karena semua yang diperintahkan Allah pasti ada hikmahnya. Tapi kecerdasan ini kadang kita tinggalkan demi loyalitas ubudiyah. Terus ngoten mawon kula ngapunten ingkang kathah, mugi-mugi niki barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono bajingan kondang, gak tahu konangan. Atau koruptor lah paling gampang. Koruptor urung ketangkep KPK. Terus dicolong. Iku sing jupuk barang ning omahe terus darani maling. Padahal luwih maling koruptore. Dieling-eling nggih, kula baleni malih iki pentinge ngaji ya. Dadi aja geman iktimat mbek barang sing ora wujud. Demokrasi itu ndak wujud, hak asasi manusia ya tidak wujud. Ini ndak bisa Anda buat pegangan supaya nak ketemu Allah Subhanahu wa taala. Mergo barange ora wujud. Dadi kabeh ning donya iki liyane manusa udah sering maca tasbih, sering salat. Ya kowe ora roh. Kowe ora usah takok carane, kados kowe iman nak gedang ana gizine, sego ana gizine. Kowe ora tau takok kan manggone endi, carane piye. Dadi kabeh manuk, kabeh kewan malah maca tasbih. Sing ora jelas ya manusa niku separuh maca tasbih, separuh ora. Nak kabeh kewan maca tasbih. Kowe ora usah takok carane piye terus bahasane piye. Wong dikandani kok malah takok carane, iki malah lucu. Mulane terus dadi anekdot masyhur iku. Maksiat tetep maksiat, setan weruh maksiat. Lah umume setan iku nek ana maksiat iku seneng kecuali sitok nyelingkuhi bojone setan. Wah, nek iku setan lah ngamuk. Dadi satu-satunya maksiat yang setan pun ndak seneng iku nyelingkuhi bojone setan. Iku Allah ya ora seneng, setan ora seneng. Iku satu-satunya contoh maksiat sing setan pun ndak seneng. Lah guyonan ngoten niku penting karena itu tadi. Hukum itu kalau nuruti pandangan manusia dawuh Imam Syafi'i iku ruwet. Mergo al-qaulu qaulu sahibil ya. Angger sing nyekel sawangane sing duwe. Dadi kados koruptor sing donyane akeh, duwe Alphard macam-macam, ngono nek ana sing nyolong sepeda montore sawangane ya salah. Padahal ndekne dhewe hasil colong. Lah tapi ki bener nyolong ya keliru, nyolong kok bener. Ya wis ngono agama wis ngoten niku. Lah mulane walillahi mulkus samawati napa wal ardh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Salli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Pun kula terangno kados adate ulama-ulama riyin nggih. Dados pertama jenengan iman nak Allah niku wajibil wujud. Eling-eling nggih. Awal kita iman Allah wajib napa? Wujud. Dadi fawwau maujudun qadimun napa? Baki mukhalifun lil khalqi bil itlaqi. Jadi intine iman itu harus pada sesuatu sing wujud. Asyik. Lah wujud sing paling awal iku Allah Subhanahu wa taala. Terus liyane niku mboten wujud. Niki kula gadah cerita sithik, niki kula haru tenan roh cerita niki. Ada seorang demokrat sejati. Orang yang sangat-sangat membela demokrasi, itu akhirnya dia masuk Islam. Ketika masuk Islam itu alasannya sederhana. Demokrasi itu ndak syai'un maujud, ndak sesuatu sing wujud. Kok tak bela-belani nganti mati ku lha opo? Sebenarnya aku nak ning akhirat iku mahuwa demokrasi. Dadi dekne tobat akhirnya. Engko aku nak mati demi demokrasi. Terus demokrasi dhewe gak sesuatu sing wujud. Apa iso nyafaati aku? Lah ini yang konco-konco mahasiswa atau LSM atau siapa saja harus mulai mikir. Jadi banyak kita itu ngimani sesuatu, sing sesuatu itu tidak wujud. Ayo demokrasi itu makhluke piye rupane? Nah Nabi Muhammad jelas orangnya ada, figur yang ada. Jadi bisa memperjuangkan kita nanti di akhirat. Kiai jek ono, masih ono sing darani sirik lah nak percaya kiai, tetep wonge ono. Lah nak demokrasi. Ya sebenarnya akhirat, ya Allah, saya mati ini demi demokrasi, celukan demokrasi. Kon ngajukan apa? Syafaat. Lah makanya ngendikane ulama-ulama, kula nerangno model ulama kuno mawon. Iman niku titenane sing bener sitok, iman mbek sesuatu sing wujud. Demokrasi itu tidak wujud. Ijtima iftiraq juga tidak wujud. Jadi keliru misalnya ini kalau nate ngaji filsafat yang Islam sing alim-alim kados Ibnul Arabi kados. Kalau orang Kristen bilang Roh Kudus Jibril atau Roh Kudus Allah itu bersemayam di Isa, gara-gara ada istima terus jadi Tuhan. Istima itu ya ada wujud. Iftiraq juga ada wujud. Rungokno tenan nggih. Misalnya ini HP, ini yang saya pegang tangan kanan apa? HP. Yang saya pegang tangan kiri ini amplop, pulpen non gampang. Amplop mari darani dhuwit niku, repot teng Indonesia nih. Padahal kalau di amplop gue batas kitab. Lha nggih, amplop kula niku tulisane ku naskah. Kula nak sinau teng kitab-kitab aneh niku kula kutip. Kula kutip teng amplop teng kitab. Mboten kados amplop Ruhin. Dadi wis ora sugih tapi amplop isine napa? Dhuwit. Nah kula isine naskah. Ya ini HP ya, di tangan kanan saya namanya apa? HP. Berarti HP maujud. Mohon mikir lenan mohon. HP ini maujud. Tangan kiri kula pulpen. Pulpen ini maujud. Ketika bertemu orang menyebut ijtima. Lalu ijtima itu wujud enggak? Enggak kan? Ketika saya pisah namanya iftiraq. Jadi fal istima wal iftiraq amroni nisbiyani la wujuda li dzatihima. Jadi jenenge kumpul lebih pisah itu sesuatu yang tidak ada. Sing ana ya HP, nak nemplek jenenge kumpul, nak pisah jenenge pisah. Lah bela hak asasi manusia yang ngoten niku, nak bela wong jenenge hak asasi manusia. Nak nginjak wong jenenge nginjak hak asasi manusia. Tapi hak asasi atau demokrasi itu sesuatu yang enggak wujud. Sebenarnya bengok-bengok piye ya demokrasi, saya ini mati demi engkau. Goblok gak misalnya wong mati demi demokrasi. Lah makanya Islam tuh mendorong aja sampai kowe koyok wong kafir, nyongko amale ana gunane jebule muk koyok amun-amun, mbok sangka banyu jebule ora ana. Koyok kowe nyongko demokrasi sesuatu sing sakral jebule barange ora ana. Beda bela Nabi Muhammad, bela Imam Ghazali, bela ulama-ulama, piye wae ana wujude. Paham nggih? Nah ana wujude ana kemungkinan ana komunikasi, ana saling tolong. Atok wong mati demi nyari makan, sego iku ana wujude. Ya iku paling angel ning bab filsafat. Tapi manusia itu seneng ae tertipu mbek kasarobim biki ati yahsabu dzamanu. Ma, jadi barang ra wujud disangka wujud. Wau kados amun-amun disangka wujud jebule. Lah wujud kula baleni malih iki. Kecuali begini, Anda bela demokrasi karena itu mbok anggap amal soleh yang disahkan Islam. Berarti kan bukan karena demokrasi, karena panduan Islam yang membenarkan ada di antara bentuk. Kalau berarti itu, kalau begitu kan Anda dipandu oleh nopo Islam. Misalnya ada orang kecil ditindas majikannya, terus kamu bela orang kecil. Wah ini atas nama demokrasi tidak boleh. Tapi di hati kamu sebetulnya bela Islam, karena Islam menyuruh menolong yang lemah. Yang menolong yang lemah dalam konteks nasional misalnya dibahasakan demokrasi itu boleh. Tapi masalahnya juga nanti mungkin Rasulullah cemburu. Dadi yo sing apik ora jare aku tapi jare demokrasi. Lha iku yo repot meneh. Lah selama ini kasusnya begitu, semua kebaikan seakan-akan sumbernya dari demokrasi, tidak dari nopo Islam. Menolong orang lemah demokrasi, membela kaum minoritas demokrasi, menegakkan keadilan. Lah nek kowe ditakokno Kanjeng Nabi, dadi aku ora tau mbok sebut. Resiko lagi kan? Wes saiki semenjak ngaji ini kayak milih ndi? Milih dipandu demokrasi apa milih dipandu Kanjeng Nabi? Tenan wani. Nah, engko nang isen ngarepe wong akeh. Lah masalahnya kan kurang gaul misalnya. Nah, mulane wong kudu mikir ad-dinu aqlun wala dina liman la aqlala. Dados sing wujud iku HP, sing wujud iku pulpen. Nak ditemplekno jenenge kumpul, nak dipisah jenenge pisah. Tapi pisah mbek kumpul barang sing ora wujud. Lah barang ra wujud saiki udah dimani, orang mati demi demokrasi. Lalu demokrasi itu apa wujud? Mana ada orang tobat itu perkara ini. Nanti kalau saya di akhirat ditolong demokrasi kan ndak juga. Amalane pun bener imane jenengan mbek Allah, mbek Kanjeng Nabi pun bener. Mergo iman mbek barang sing napa wujud. Lalu kedua, Kalau Anda iman fungsinya makanan atau minuman atau makhluk selain Allah, niku bener wujud, tapi wujud yang berkesudahan. Makanya disalahkan juga sama Allah, wong barang berakhir berkesudahan kok mbok imani. Makanya namung iman be Allah Subhanahu wa taala mergo hayyum baq, napa hayyum baq. Makanya Allah ngendikan wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Kena tawakal ya mbek zat sing ra iso mati. Karena kena percaya presiden mati. Percaya ya wujud tapi mati. Ya bingung barang presiden. Paham ya? Duit ya ilang. Wis mati sik malah sedurunge wis mati duit wis mati. Sing urip-urip kan kowe. Dadi duit pastine wis apik tengok-tengok wis mati. Paham ya? Lah wong kafir senengane dewa-dewano amal padahal hakikate kasarobi yahsabu dzam'anu. Ma iki hebate Quran. Terus wong iku kudu mikir. Dadi yang kita bela-bela iku barang sing ora wujud. Demokratisasi itu ndak wujud. Kita harus bersambung, kita harus punya visi bersama. Mbok piye sak uni-unine kowe ketoke saiki kowe wis jog ngaji kula niku mukmin. Mukmin niku pokoke nek cara Allah apik wis lakoni atas nama perintah Allah. Mergo iki demi barang sing wujud. Aja geman Allah ra mbok elok-elokno, mergo berarti kowe ngimani barang sing mboten wujud. Kalau saiki akhlak darani etika, kebaikan darani norma. Allah ora tau disebut. Kebaikan bersama, norma bersama. Saiki Allah iku wis ilang. Wah, angger barang apik jenenge etika, barang apik jenenge norma. Ora tau muni Allah ngajarkan ini, Rasulullah. Suwe-suwe bahkan orang itu sampai bisa bayangkan tanpa agama karena merasa sudah bisa menemukan norma tanpa agama. Lalu lucunya banyak santri yang ngikut itu. Ya itu musibah. Musibah tenan niku. Iku berarti dekne imane koyo wong kafir. Kasarobi tasabu dzam'anu napa? Ma hatta idza ja'hu lam yajidu tenan ketika dibela-bela nanti di akhirat demokrasi itu ndak ada. Sing ana Allah, Allah nyalahno kowe. Sing ana malaikat mungkar nakir, malaikat malik nyalahno kowe. Nah, makanya sekarang dilatih iman tuh dimulai dari sesuatu sing bener-bener wujud. Liyane iku amrun nisbiyun, nggih amrun napa? Nisbiyun to amrun i'tibariyun. Iku mau kal istima' wal iftiraq. Amun saya paham ya, dados etika, norma, demokratisasi ndak sesuatu sing wujud. Iku ahwal. Ahwal ora iso nulung kowe. Mulane syarat iso nulung sesuatu ini harus napa wujud. Lah setelah sama-sama wujud, sekarang makhluk itu ya maujud, tapi maujud yang bisa berkesudahan. Sehingga tidak bisa diimani. Paham gitu, terus niki sindirane pangeran. Terus nomor kalih, wong nak wis salah iku koyok peteng sing tumpo-tumpo. Peteng tumpo-tumpo niku ngeri pancen. Kula niku duwe cerita niki kisah nyata. Ada seorang bakul mie tenan. Nggih nate mondok ya santri, wis pokoke saleh lah, gak tau zina wong. Ya ora tau tenan. Niku cerita kula. Bener jenengan Gus, dolim itu mendorong kedoliman. Kula ora wis soleh-soleh wong ning kutha iku ya melok dolim. Jadi ketika dulu Keramat Tungkak ditutup, pertama lokalisasi terbesar di Asia Tenggara ditutup itu Keramat Tungkak dulu. Sekarang jadi Islamic Center, dulu era Sutioso. Terus akhir-akhir ini ada Doli, era yang sekarang wali kota perempuan ini. Itu tidak yang pertama, sebenarnya yang pertama itu dulu Keramat Tungkak nopo? Jakarta. Ketika Sutioso gubernur itu kan saya ya Mbak. Karena dia kenal Yusuf Qaradawi, saya itu karena ikut kenal anaknya Yusuf Qaradawi dulu ketika nerjemah Fiqh Zakat itu. Makanya Fiqh Zakat diterjemah itu yang biayai pemerintahan apa? DKI apa? Jakarta. Itu terus sekarang di Jawa Timur ditutup Doli itu. Itu lucu kejadiannya itu. Bakul mie itu janggal. Jadi karena di situ ada lokalisasi, supir taksi ya bisa nganterkan orangnya. Bakul mie ya laris mie-nya, bakul pulsa ya laris. Padahal orang-orang ini tidak orang pezina. Sesuai dia mikir. Barang apa itu tutup mikir, waduh pasar kuntek. Lu ke atas tuh. Lah itu lucunya, lah itu kedoliman. Bayangkan kalau kedoliman itu sudah jadi sistem ekonomi. Nanti buka untuk bakul warung, ya untuk pulsa, ya untuk taksi, ya untuk becak. Jadi ternyata yang protes ketika Doli ditutup itu tidak hanya hidung belangnya, orang-orang sekelilingnya yang nggak pernah zina juga ikut. Karena terus sepi. Paham? Lucu kan? Lucu betul. Ya lucu. Dia akhirnya mikir, astagfirullah. Wong santri elek tenan. Kulo nate ikut menyesal mergo terus tokone sepi. Lah zulumat tuh begitu. Kalau kadung dulumat pasti menarik dulumat-dulumat yang lain karena yang tidak ikut-ikut ya jadi ikut kan. Begitu juga sebaliknya kebaikan juga gitu. Misalnya Wali Songo tutup, wah itu travel pariwisata juga pusing, pebisnis Wali Songo juga pusing. Tukang parkir kawasan situ. Jadi andekan Indonesia itu pemerintahnya Wahabi, terus Wali Songo ditutup, itu yang protes juga mulai tukang parkir, bakul mie, warung dan sebagainya. Sama seperti nasibnya Doli. Artinya kebaikan yang membawa efek ekonomi, keburukan juga bawa efek. Masalahnya kalau tidak ada ulama, tidak ada yang menjelaskan, kebaikan atau keburukan ini sama-sama jalan. Nah, itu makanya ini pentingnya zakat, ya, pentingnya zakat. Andaikan tidak ada zakat itu habis kita. Kula nu jan kanca akrab kula. Kula nggih sering dikeki dhuwit piyambake. Nate cerita kula, Gus kula niku tiyang Lamongan, mergawe teng Jakarta. Dadi warung kula warung Lamongan. Niku nak sing jajan mulai jam 4, jam isak niku tesih normal lah Gus. Kadang ibu-ibu ya normal. Tapi anggere mulai jam 2 dalu Gus. Wah niku jarang Gus wong normal. Wis kuwi agar husnudzon wong apik. Husnudzon piye lho Gus, ngrayune ning ngarepku. Transaksine ning ngarepku, maksa husnudzon ku ora iso. Dekne santri. Lah dhuwit niku ya tak go mesli adik kula sing mondok. Iku hukume piye Gus? Dadi jam 4 normal, tapi angger jam 2 ke atas gak normal. Ya tak guyoni. Ya nek kowe pancen santri tenan jam 2 tutup. Wah pas rame Gus. Repot dadi. Tapi kayak aja sok suci dhewe. Padha wae di semua bisnis gitu. Nanti misalnya kowe ra di warung, tapi supplier berasnya Ruhin. Mustafa supplier rotine padha wae tetep. Mulane yang disesali ulama modern, kenapa ulama dulu mencontohkan i'anah alal maksiat, contohnya kok adol pedang ning begal. Paham nggih? Padha wae adol pulsa ning hidung belang dienggo selingkuh. Nggih mboten? Mulane ana ulama modern kritik, ulama dhisik piye to nyontokno nulung wong dolim kok amen adol pedang. Lah masih wong dolim nek ora mbok adoli sego lemes ya ora iso munggah padha wae to nggih. Berarti sing dosa ya adol sego, adol pulsa. Ya padha, adol alat bangunan padha. Wong terus do mojok ning gubuk lha iku. Padha wae kabeh nak donya iku padha wae kabeh. Lah iya mulane iki kan cerita wong fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mulane wajib zakat karena kita itu tidak pernah, mungkin kita tidak pernah maksiat langsung, tapi efek dari perilaku kita, sistem kita. Kulo nu duwe santri supir bis. Niku riyen sering ditulisi semoga sampai ke tempat tujuan, tak kon nyoplok aja dosa tulisan. Iku nak sing separuh bis iku ape maling utawa ape ning gone prostitusi. Apa meneh ke donga semoga kabul kajate. Ala repot, wis ora usah ngono. Kowe nak pancen niat ndongakno ngene, semoga yang baik kesampaian. Ape. Atek sok suci semoga kabul apa? Berarti sing maling ya kabul kajate, sing kepengin tempat maksiat kabul kajate. Lha iku pangeran. Jadi zulumat itu ada. Makanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sing kondangi Sultanul Auliya. Kula berkali-kali fatwa tenggene majlisul ilmi. Syekh Abdul Qadir yang alimnya begitu terkenal ketua wali mawon bingung ngadepi fenomena itu. Sampai beliau punya fatwa masyhur tuh. Kula apal takbire, kula nganti sakniki jek apal. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Mergo nak ain ora iso halal 100%. Sampai beliau berani bertahu ain ora iso halal 100%. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Kula masih ingat betul takbirnya beliau di kitab Al-Hunyah li Thalibi Tariqil Haq. Itu satu-satunya kitab beliau paling populer. Saya punya banyak kitab beliau tapi paling dipakai ulama seluruh dunia gini. Al-Hunyah li Thalibi Tariqil Haq. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Yang namanya halal itu hanya hukumnya indallah, tapi ainnya ndak akan halal. Lah kok halal di? Misalnya kita jadi supir. Supir, sono wong dagang kan ya. Bayar normal, ape adol pecel ning Beringharjo normal. Engko wong sing ape riba, ape ngantor ning lembaga riba dosa. Sing ape ngantor ning nggon prostitusi dosa. Sing ape ngantor ning mangkal copetane dosa. Tapi karena kita nyupir pokoknya anggere sing bayar ya berangkat. Lah itu fal halal halalu hukmin, kita nerima uang itu halal karena secara hukum. Tapi kalau ain dong copet misalnya bayar kue nganggo uang hasil copet, tuku pulsa dari uang hasil copet. Lah sing adol pulsa santri go salam tempel mbek kiai ini ayo. Ndak usah munafik. Ini kalau ainnya ndak bisa tetap. Bisa ayo. Saged mboten? Ndak bisa. Kalau ainnya pasti bulet mun. Warung ya padha. Wong soleh marung mangan nggo kekuatan salat. Nak wong dolim Roker guyu kan paham deh. Dia cerdas keterangan ngono cerdas, cepet paham deh. Itu. Ayo santri tuku pulsa nggo silaturahim pengumuman ngaji. Nak wong tukang selingkuh. Terus hukumnya adol pulsa piye? Oh cek riyen Gus. Dadi adol pulsa yang santri dan kepentingannya benar boleh beli di sini. Engko adol beras ya padha. Yang makannya untuk taat silahkan beli di sini, yang ndak jangan. Nah, misalnya pemain ngono wong bodoni tetep akeh kan. Ayo sing halal piye jajal. Ki contoh tukang parkir. Lah engko nak misale wong selingkuh, oh ayem mergo mobil sing jaga. Berarti ke melok memberi kontribusi ayeme. Nggih mboten. Kena kabeh. Mulane fal halal halalu hukmin la halalu ainin dari Abdul Qadir Jilani, halal iku mok hukum, ora iso halal ku aini. Mulane wong alim-alim rata-rata nak di dhuwit lomo, kuwatire ya dosa. Sepekno pangeran nah kok pangerane waman. Kaya kula nu ora pati di dhuwit suwe-suwe, perkara niku wedi dosa tenan. Ora iso halal hukum. Ayo misalnya ke bakul kayu ta bakul bangunan, nak nang tuku mbok takoki damel napa? Ora payu. Wong soleh-soleh ku tuku omah nganti mati ra genti-genti. Ah, saiki misalnya kayak contoh toko tasbih, Gus. Nak tasbih mesti go wiridan. Lho cara paham babi wong wiridan macam-macam sirik malah dosa gede. Ruwet. Engko misalnya tasbih bener, bahane tasbih, benange. Sing gawe Cina. Sing gawe non muslim. Engko wong muslim mbok tukoni kulaan dadi sugih, engko sugih wong non muslim dienggo kekafiran. Haram meneh kan? Ayo contokno halal. Mulane jare Imam Ghazali ning donya sing halal murni muk sitok. Banyu kok langit ceblok mbok tampani cangkemem tanpa gendeng. Gendeng wis masalah. Oh iya. Sampai sahabat iki kena mbok tiru. Sahabat iku anggere ana udan udah mlayu, do adus mbek ngombe. Mergo nggo kafarah. Dadi ahallul halal almaun nazil minas sama. Halale halal iku banyu sing langsung turun kok langit. Oh iku ora ana transaksi, ora ana apa-apa. Mulane badhe niki yang ana udan mlayu. Ah nek liyane salam terus ya kok kiai lah, misale kiai disalami templek santri, santrine soleh bakul pulsa, tapi sing tuku pulsa dari sekian kepentingan. Ayo santri soleh, lebis digo kendaraan. Wis ta digo khusus wisata wari 19. Tetep ana maksiate. Kali bensin, BBM, ngene-ngene, Exxon Mobil kuasa Amerika, Amerika senengane nyerang Afghanistan misalnya. Oh ruwet ae tetep ono keruwetan-keruwetan. Lan nek ben halal halal alma an-nazil minas. Lalu gadah cerita ini kisah nyata. Ada seorang kiai itu kiai besar dia. Kiai besar tukang pidato. Niku sampai nandur gedang ditandur piyambak teng guri omah. Ya gedang-gedang pisang. Niku tiap bakdo mangan anak-anake, niku gedang sitok diiris. Misalnya anak lima diiris lima, gedang-gedang pisang sitok. Dawuhe ngaten, "Jong, wong aku iku mubalek sing nyalami templek aku ya macem-macem. Nak menawa ana sing haram, iki kafaroe. Mergo iki satu-satune wit sing tak tandur nganggo dhuwit halal ning tanahku sing halal." Anake akrab mek kula, tanya, "Jare sapa tanah iku halal?" Dhisik bapak entuk iku sengketa. Kula niku ngrasakno, kula niku kiai induk. Dulur kula niku pitu, sing entuk warisan pondoke bapak niku kula. Paling rawan subhan malah sing kiai induk. Perkarane sing ora pati induk ora pati entuk akeh. Mergo sing induk mesti dikeki omah induk macam-macam. Dadi tetep. Lho nggih to, misale duwike bapak mbah, mungkin entuke kok sengketa geger mek palike Pak Deni. Mungkin kok kowe wis nyaman kok bapak, tapi bapak geger mek Pak De palike. Saiki dadi kiai itu dilupakan, sawangane wis halal, padahal bapakmu kok hasil sita. Misale bapakmu ora mbam. Ya tutuke tok Habil mbah Qabil. Nah, itu masalah. Tetep masalah. Jare sapa? Ben ora raine wong ya. Ora ben halal tenan ya semua nadeng napa? Banyu udan. Momene nak udo kan klambimu haram wis. Tambah dosa perkara udo repot to beragam. Tapi intinya zulumat kebenaran yang membawa napa zulumat tenggene kefasikan tuh silsilahnya panjang. Mulane sing darani bener dawuh Syekh Abdul Qadir, sing darani bener sing dihalalno Allah, sing darani salah sing disalahno Allah. Ora kok aine, nak aine iku ora iso. Ya aine iku ora iso. Contoh gampang ya tenak tenggene itu dawuh Syekh Abdul Qadir. Saya sebagai orang ahli fikih itu akan memberi analogi, memberi contoh. Kalau contoh di fikih yang masyhur ngeten. Uyah itu najis napa mboten? Najis. Tletong nak cara mazhab Syafi'i napa? Najis. Ya kalau Allah bilang najis misalnya ya kita bilang najis, misalnya uyah najis. Tapi lemah itu suci. Ya sudah kita bilang lemah itu suci. Padahal lemah nggone uyah, wong sapi tengu ning lemah, kabehane lemah. Mulane pangeran wis pinter, darani uyah ku najis, tletong misalnya cara Syafi'i najis. Engko angger tletong dadi kangkung, dadi subur, lemu, ya wis terus dipangan wong. Ya terus dadi suci ngono wae. Ora nak cara aine, oh ini materinya sudah mengandung urat-urate, sistemnya wis ngandung tletong. Piye oleh ngumbah, ora mutanajis, semua organnya sudah masuk. Lha iku, lah ya umpama ngenteni suci aine iso ta ora, mboten saged. Mulane Imam Sayyidina Ali ku pinter nak ngendikan. Sing darani suci ku apa? Sing darani suci ya sing Allah darani suci. Awakku wis resik saiki suci kabeh. Ana wong was-was muni ngene. Saiki awakku wis resik suci kabeh. Baru adus tak gebyur. Lah taekem ning weteng iku jare Sayyidina Ali. Lah ya umpama sing darani suci gak gawa najis, lah kowe ngalor ngidul gawa taek ning weteng. Mulane sing penting kowe nak junub wis adus wae, kena najis adus wae, anggere kecelok adus ya suci cara Sayyidina Ali. Ora usah maksa suci kabeh. Mergo nak maksa suci kabeh dedeli kabeh wetengem macam-macam iku. Kowe iku wis kadung gawa najis, geteh najis. Taek sing ning wetengem najis. Lah cuma wong nek bar adus cara Allah suci, wis kita darani suci. Tapi aine iso suci to? Mboten saged kan? Wong wis kadung gawa napa? Najis. Nah, mulane misalnya dalam konteks misalnya supir taksi, ya tapi nak jelas ya repot. Misalnya jelas ngene, kula supir taksi misalnya, Ruhin terang-terangan. Pak, doli Pak. Pada raine wis rai Ruhin misalnya. Aku supir taksi ini misalnya. Nak cara fikih kan ngoten nggih, nak sekedar dzon iku isih mungkin halal, mergo dzon bisa iya bisa tidak. Nyakang kan? Dzon iku nyakang, tapi nak yakin wis doli raine kriting ndek. Wah, ya biasane nemen wong ngene kan. Itu kan ada sifat-sifat iblis yang kental misalnya itu kan. Bahkan sifat iblis iku kriting napa ndek. Nah, itu kan wis ngono ngajak ning napa? Doli. Saya ndak bisa sebagai supir taksi ngelah. Kan iso wae ning doli mok tuku rokok tok. Oh, ndak bisa. Tetap kalau gini sudah dzonan kawiyan mau ke arah maksiat. Tapi sebaliknya, misalnya ada orang, misalnya Ruhin macak santri moro masjid jam 11 malam. Lah ngoten niku jenenge dzonan yang imbang. Nak delok jam 11 pe nyopet jam. Tapi nak delok masjid ya pe tiga. Lah ngono niku mahalul ijtihad. Kalau gitu mahalul apa? Ijtihad. Paham sih kalau maksud? Lah beragama itu begitu ila yaumil kiamah. Makanya mbok kiai paling soleh sak donya ora iso lepas saka dosa karena halalnya dia itu hanya halal hukum, tidak halal aini. Mulane eling-eling pentinge ngaji fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing diarani halal halal hukume ora halal aini. Mulane hukume halal ya halal tenan kados Raden Asnawi iku masyhur Raden Asnawi Kudus sing termasuk buyut kula. Wah niku uraan tenan. Wong alim rata-rata uraan. Nggih wong Raden Asnawi pernah cek buyut kula namine Hafsah niku nak ngundang Mbak Asnawi misanan. Wah niku ora tenan. Di dia itu karena kiai terkenal pernah revolusi Cina. Walhasil saking mangkele wong kepengin mempermalukan Raden Asnawi, gawe pesta daginge daging celeng, daging asu. Raden Asnawi diundang. Tujuannya dipermalukan. Ternyata dia ada wali. Ternyata dia manusia. Bareng wis bar mangan di depan umum Pak Kiai tahu apa yang Pak Kiai makan. Ndak tahu saya. Wow, semua dagingnya asu. Dikira kan Raden Asnawi malu. Alhamdulillah. Munggo ora dibodoni cung yo ora tau mangan daging asu. Kapok. Kena wong alim murahan kapok. Sompon nang pol Raden Asnawi ketok sowan alhamdulillah cung yo munggo ora dibodoni ora tau mangan daging. Ah. Wis roh rasane halal, Jung. Karena ndak tahu kan secara hukum halal. Jadi nak kowe supir taksi, kowe supir bis, bawa wong ape nyopet, bawa apa nggerumbal ya halal. Murah roh. Tapi masalahnya contohnya Rukin mau roh ape didoli lah, iku repot lah. Mulane ada ora roh niku wae. Dan iku pentingnya ngaji fal halal halalu hukmin, eling-eling fal halal halalu hukmin la halalu ainen. Kulo jek eling persis takbire ngoten. Jadi sing diarani halal halal hukume ora halal aine. Ora halal aine mboten saged. Dhuwit sing sampean cekel sekarang tuh siklusnya sudah dari siapa saja. Digawe wong kafir disahno BI World Bank. Kafir-kafir tok sing legalno. Duit paling halal ya Arab Saudi, tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis paling halal ya, kalimat thayyibah digawa ngalor gitu. Mulane ana kiai dibantah, teng Ihya ora ana keterangan.